Warahmatullahi wabarakatuh. Kita ngaji lagi bersama Barokah Ngaji sambil jalan-jalan berputar-putar. Oke, langsung saja putarkan ceramah Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengenane yo seni yo, pengenane yo seni. Wis karwan ngono ditakoki mlebu swarga takoki. Piye to men neraka piye? Karwan neraka takoki. Sarwa makane mboten enak gunjung karwan neraka kok. Takoki. Terus kon bali. Ya sebalik nanin rokok melayu lek semangat aja masuk. Lu pengiran lu piye cek iku mau cari rokok gue ngerai enak apa karena tak dulu lu piye cek kok semangat aja kenapa kayak semangat kulo niku kuwapok zaman teng dunyo nah jenengan ngongkon kulo niku lo boten semangat melan ini kulo kapok ora bakal balik di jenengan ngengken mlebu neraka ki kulo semangat mergo zaman teng dunyo jenengan ngongkon salat kulo ya ora semangat kon pos mulan iki lu pengiran sama tol yo swarga-swarga. Ya iki jasa ya. Pokoke sore akan mlebu neraka ya. Ya iki jasa ya. Ya pokoke sekali kowe kon mlebu apa? Neraka sing semangat. Jebule dibar. Jebule ra ditakoki yo dibar. Iku di luar dugaan iki. Cara wong sing ngetes lah di luar dugaan ditakoki cung neraka piye iki panas Gusti mboten enak. Desa iki kowe bali. Melayu. Tak kok iya, kena opo kowe kok melayu. Mergo jenengan sing ngutus. Kulo niku kapok zaman teng donya jenengan utus iku. Buat tentenan. Ya iki jasa ya. Pokoke iso nang ning masar diumum napa udkhulun nar langsung apa? Melayu. Kena yo belum tenan. Terus kedua mas, sing kedua ini di luar dugaan juga. Sing kita tak kok, yes, kayak saya balik nih rokok. Maku redang, redang bik pelengahan, delok pangeran. Lu kenapa cung? Kulo mboten nyongko sih. Ketika engkau masukkan saya ke surga, kulo mboten nyongko lagi balik teng neraka. Mengapa kulo nuku kaget? Mau sebut bus warga kon balik. Akhirnya pangeran, yes, swarga swarga. Timur kau mlebu anak Intel Doni Abdi. Jadi kesempatan aku mlebu neraka ngambil jasa sing kedua. Oh cukelum. Kulo mboten ngira gusti. Nak nate ngaji jalalen no. Tak balene tak warai. Kula mboten nate ngira Gusti, nak nate ngaji jalan kemudian mlebu rokok. Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya. Fama mongko te apa wae utitum kang den gawe sira kabeh. Utahe dawuh utitum khitabun dadi khitab lil mukminin kethu boro iman wa ghairihim lan yani mukminin. Min syai'in sanging apa wae, min asasi dunya sangking prabutan dunya. Apa saja yang kamu dapatkan di dunia iku hakikate mok famata'ul hayatid dunya. Iku mok seneng-seneng ning pengeripan dunya. Utama tak ukang din kaya seneng-seneng apa bihi mata fiha ing dalam dunia semaya zulu mengkonduli ilang apa ilah mata sekok kaya seneng mobil, seneng apa itu paling mau sedih lu karena ada orang dua yang kira seneng ya apa sedih lu, bener kaya gue sekali-kali uang gue ilmu ini orang desa orang desa kadang ya masuk akal orang desa sing utun kadang-kadang masuk akal jadi nak cara dia ini jenisnya dunia itu yang lahir di dunia jadi cara dia ini itu sapi itu dunia mereka yang lahir no pedet ya wedus yang lahir no anak itu jenis dunia. Ojo kaya mobil, wong dunya kok mangan. Dunya. Mergo dhek niku nukokno bensin, nukokno oli bayar apa? Pajak. Dadi dhek cara dhekne Mas, wong dhewe mobil wong goblok. Ya kok ono teke ngene iku. Mulane wong kudu mau mendengar ternyata. Ya ngingu kok tuno. Goblok kare. Padahal mobilku telu goblok banget. Berarti iki sing ra dhewe mobil sedene wedhus ku pinter kabeh. Apa mana pite ya, selingkuh kan cuma petak. Pite kan anak wak ya, mulai besok sampai turus wamin pinggir air. Paling ngawur pite. Jadi sekali-kali kita berpikir ngono, pengen kita nanti duit, nanti mobil lu ayam. Ya, sing daerah di dunia, sing lahir no. Dunia kok mangan. Jadi orang Arabiu ya kadang pinter. Iya, jadi pinter jenong desa kadang masuk akal. Apa cara berpikir lan dhisik nabi kena wong desa aku ati. Ku teke ora kena ditebak. Ku teke ora kena ditebak. Iya, wong iki wong ngingu kok ora aman. Malah rusak. Ya tadi sing di mobil coba gak teman-teman kena logika ini rusak. Sesuai dengan rumah bujo kan, mana gua kok bawa rumah tua ya? Wah, rusak. Baru saya. Yang jenuh untuk desa kadang penting mas. Mereka logika ni kok
Dan Nabi nate ditanggal di wong desa. Ya Rasulullah jemen nak kula mati sing isap sinten? Allah ya. Wong iki takok binafsihi, Allah piambak nomong ngongkon malaikat. Allah dhewe. Guyu seneng. Salam mawala dene guyu, seminggu mbek guyu. Mulai maksudnya Nabi cek yo seneng girang, ta desa iki gembira. Terus Nabi, ya cung-cung kowe kok seneng banget. Selama ini hubunganku mbek Allah tuh baik-baik saja. Berarti kok ya baik. Sementing Allah gak ngongkon wong, bahaya ya ngongkon. Mereka cara dek Nabi seneng. Fakuh hadal Arabi cai kita pinter. Jadi orang disuruh kadang yo. Lo jajal mas Nabi pun rangno kiamat. Sahabat nangis kabeh seru kan kiamat kan seru. Wape sahabat nangis kecuali orang disuruh. Malah takok ya Rasulullah mata sa. Jangan cerita dah saat kiamat tapi orang cerita tanggali. Dan itu kapan? Muang kabeh wong lagi asik, lagi asik-asik nangis waktu kiamat. Jadi dek dek gak kepikiran. Dah saat kiamat rakyat kepikiran. Tapi kepikiran kapan nih? Wong mangkel apa mas? Pas Nabi khutbah, bocah kurang ajar ya gue. Sampai tiga kali masyhur ketika gak dijawab Nabi diulang lagi. Sampai sahabat itu berdebat debat kecil. Sisi tak darani sami'a wa kariha. Sisi tak darani lam yasma. Kenapa Nabi tidak jawab lam yasma? Karena Nabi memang gak dengar mereka lagi asyik khutbah. Sebagian nggak mati sami'a wa kariha. Artinya Nabi itu dengar tapi gak berkenan karena wayah khutbah kok di. Nah, tapi mau duwe bualen ini. Nah, akhirnya Nabi ya jawab ma'atat dalah persiapanem mopo wanita kok kiamat persiapanem mopo itu jawab enak ya ma'atat dulah kabiru sholatin wala siamin walakin diukhibbu kalau nak poso biasa standar mohon tapi kalau seneng jenengan masyur terus Nabi jawab almar'u ma'aman ahad usah masjid yang pertama gudeng semua nanggap baru kayak takok di depan umum hadis itu populer. Sebagian diriwayat no almar umma aman ahabba, sebagian diriwayat no alta ma'aman ahbabta. Man fama farihu fil Islam farohahum bihadal hadis. Mereka gak seneng sak usia masuk Islam koyo senenge bihadal hadis. Mergo mau ukurane sing penting ku seneng. Ndung desa uteke ku di luar dugaan. Pikirane wong ku kan kiamat dahsyat ku golek delian tapi ya lah pokoke piye supaya selamat. Terus golek syafaat dene ora. Ya dahsyat ya dahsyat tapi ku kapan? Lah nek kowe kuwi wong desa te gayamu koyo wong kota. Sing asli no. No. Sinan. Kowe wong desa sene ikhya yo lho. Iku kan cara oleh dibahasno wis pangeran wis ribet ngadepi wong desa sene ikhya jare. Wong desa yen ning neraka, wong loro padha ning nerakane. Dicelok wae pangeran. Wis ning neraka jek disel, jek dibelenggu. Wong budi wong loro nak budi kan lumayan kaya Mansur. Wis budi ra iso. Budi, nanti harus disiksa, orang iso budi, iso budi kan lumayan. Kok pitik berarti sembelah kan lumayan, gue kegiatan sedurung apa mati, karena budi kan lumayan, karena gue kegiatan sedurung apa. Jadi gue harus disiksa, dibelenggu, ya. Pengiran itu ya seni, pengiran itu ya seni. Terus karuan kan harus ditakoi, lebu suarga takoi ya. Iya cuma ini rokok, iya karuan ini rokok takoi. Sarro makan, ini buatan enak, cuma karuan ini rokok. Takoi. Terus kan balik ya. Ya sebaliknya ini rokok, melayu, semangatnya masuk. Lu pengiran lu piye cek iku mau jare rokok gon ra enak apa karena tak lu piye cok semangat e ngono kenapa ge semangat kula niku kuwapok zaman teng donya lan jenengan ngongkon kula niku kula boten semangat mulane niki kula kapok ora bakal bali ni jenengan ngengken mlebu neraka ge kula semangat mergo zaman teng donya jenengan ngongkon salat kula ya ora semangat kon pas mulane niki lu pengiran sama to lho ya swarga swarga ya iki jasa ya pokoke sok akan mlebu neraka ya. Ya iki jasa ya. Ya apa kok sekali kowe kon mlebu apa? Neraka sing semangat. Jebule di bar. Jebule ati takok yo di bar. Iku kan di luar dugaan. Cara wong sing ngetes lah di luar dugaan ditakoki cung neraka piye iki panas Gusti mboten enak. Dhe saiki kowe bali. Mulai. Takoi ya, kena opo kowe kok mlayu. Mergo jenengan sing utus. Kulo niku kapok zaman teng donya jenengan utus iku. Mboten tenan. Ya iki jasa ya. Pokoke iso. Nek ning masar diumumno apa udkhulun nar sing apa? Mlayu. Kena yo belum tenan. Terus kedua, Mas, sing kedua ini di luar dugaan juga. Sing kita takok, ya sik saiki bali ning neraka. Mlaku redan, gleteng mbek pelengaan delok pangeran. Lho kenapa, Cung? Kulo mboten nyangka Gusti. Ketika engkau masukkan saya ke surga, kulo mboten nyangka nek balik-balik teng neraka. Mangane kulo niku kaget. Mau mlebu swarga kon balik.
akhirnya pengiran ya swarga swarga. Jadi mergo mlebu anak Indal Doni Abdi. Jadi kesempatan aku mlebu neraka nganggo jasa sing kedua. Ojo gelem. Kula mboten ngira Gusti. Nak nate ngaji jalalen no. Tabalen ya warai. Kula mboten nate ngira Gusti. Nak nate ngaji jalalen kemudian mlebu neraka. Nganggo sing kedua ae. Oh. Kula mboten ngira Gusti nak nate ngaji jalalen. Yo tuane wanen no ya. Jadi intine iku yo mau wong Arabi ku nabi sampai sahabat cara berpikir ku aneh. Ya tapi yo kadang-kadang yo bener menyang utek kan orisinal wong desa kelebihane kan lugu orisinal. Kan gak iso mikir. Mulane penak. Mana kadang-kadang itu iman barang Allahumma imanan ka imanil ajae. Jadi kadang iman itu kaya wong desa. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari itu imanan ka imanil Arab. Kena iman kok imane wong desa. Wis gak mikir, beriman ya iman. Ora kaya ahli kalam. Halillah itu ismun au ainul musamma. Ismun itu musamma apa ghairul musamma. Wong desa kan yo kan nyang. Wong desa kan gas. Darane pangeran sing ngecat Lombok. Ana kurang dhuwur ora pas ngecat langit yo. Wong desa yo. Ya apa ya? Langit yo. Pangeran iso apa sing ngecat? Ngecat Lombok, ngecat langit. Penak Denis. Nang kene sik mikir. Ruwet no? Ruwet. Ya tadi kabeh wa min ayati. Nang yo kadang-kadang ngaji mbok wong desa-desa ben apa? Original apa? Nabi wis ribet ngadepi wong desa wis. Ya mila sing pertama sing kedua. Nak melayu resikone dibaro. Napa? Dibaro yo plung kok. Bareng plung jare malaikat malik ora nulungi mal ya sadone. Napa? Mulane hadis-hadis itu sing hadisul Arab, hadis sing Nabi jagon mung desa iku. Penak. Imam Nawawi alim-alime wong. Imam Nawawi sing aran Muhammad. Ketika ana lafadz-lafadz sing dhuhire iku wajib no liyane salat limang wektu. Kaya al-witru hakun ala kulli muslimin. Husnul Jumat wajibun ala kulli muhtalimin. Iku mesti Imam Nawawi ngendikan ngene, tapi kabeh ora makna wajib sing kudu. Li hadisil Arabi, mergo ana hadise wong desa. Dadi kan ana hadis dhuhire iku witir iku wajib ya maksud. Jadi Imam Nawawi ora sida wajib, mergo wong desa mau takoke iku sore. Hal ali ya ghairuha ya Rasulullah. Salat aku nak Islam terus kok nopo? Ya salat jeng limang wektu. Gak ana wajib liyane to? Ora. Jadi gara-gara hadisul Arabi ini semua hadis yang dohiri majib no witir, majib no mo, itu kasih dua kabeh. Itu sama delok yang majib, mergo li hadisul Arabi. Oleh konfirmasi kan jelas deh. Kak mamang belas deh. Malah kabeh, mbak. Poso, Ramadan, orang no liane nabi. Bah. Wis cek ngono, ana tabari cek ngono matur ben nabi. Bawa wala azidu ala dalik wala angkus. Engkau aku Islam iku pas. Wis pas lakoni wajib tok pas. Wis ora kok beliau ora dia kok pas. Yo nyatane Nabi ngendikan man sarahu ayang dura ila rajul ahli jannah fal yang dur ila hadza. Kena ben roh ahli swarga yo delok caiku. Islam pas yo. Ya biye Islammu wis tak ijazahi sing ngene-ngene iki. Piye tak ijazah sing dhuwur. Malah keponteng malah. Tak wajib nopo belia mergo jabru kholalil fardhi namono fardhimu ono sing jeblok ditambeli sing sunat jajal lakoni terus nara kowe nganggep ibadah problem soalnya pas-pasan ini lho dijajahi wiridan terus dianggap apa problem problem sing pas wae napa sing pas ae nyatane Nabi ngendikan sing kepen roh ahli swarga delok caiki tapi ya mau Islam jenis pas apa. Jadi hadis sing dohire wajib no witir, wajib no tahajud, wajib no husnul jumaah kabeh dari Imam Nawawi kabeh ora sida wajib dengan makna muhattam sing kudu mergo li hadisil Arabi. Wong Arabi kan memang mengkonfirmasi gak ono wajib liyane ya Rasulullah liyane salat metu ora jong rahma. Kecuali kowe nglakoni sunnah tapi penting kan ora ono. Ya sik tok. Poso ya sik tok. Den tak kok hal aliyah ghairuha qala. Kuwabe zakat yo wajib kuwabe dikonfirmasi. Lah wong di peradaban mboten wani matur Nabi. Mesti nggih. Ngono kan gak jelas kok. Kadang Arabi tak kok. Mboten nate liyane. Yo ngene cek bar muni la situ ala dalik wala angkus. Cara saya Islam nek mboten bakal nambahi ora bakal. Nek riwayat Nabi ngendikan aflaha in sadaqa is jeb. Wis wis. Wong desa mondok wis kon piye. Mengurai utang ujung mondok malah ruwet.
Cuk mondok, belinge yo cuk. Ade konjo disik utange akeh, tak takoki. Lah kenapa ngemondok utange akeh? Disik ning desa, semono aku temu lawak wis minuman paling mewah. Jebule ana Sprit. Bisa rokok suka nabang ke masaku paling mewah. Jebule ana Marlboro. Akhirnya kan ndekne naikno gelas sosial ya kan. Wesel ora naik. Ya wes akhirnya. Jadi jadi desa-desa anggar mondok. Iku mesti prestasi pertama aku nambahi. Di seroe sarung gajah duduk lagi Mansur gara-gara mondok roh BAS wesele tarif gajah duduk ora perkara aku piye perkara pokoknya anggere wong desa mondok iku perkara perkara niku wesel ambek iya iya status gayane naik wes rezeki gak naik wes polane ngono kabeh eh akhirnya dirapati dadi wong perkara niku kasuse ngono kabeh Rabi akhirnya jadi Joko tua, mas. Perkara ini terus dua selera. Apa ya orang cukup kapasitasnya? Desa ribet nih desa. Tapi mau baru kaya, wong desa itu hadis-hadis yang orang jelas sudah dijelas. Kita kan tawallah binafsihi ya Rasulullah. Wo. Panjen nak apa piambak sing isap? Iya iya. Gak ngongkon malaikat orang. Isap. Sopan. Mana orang Arabi cerita Arabi gue ada. Ono sing wiridan ning multazam. Wiridane ku ora karo-karuan. Ora bener kabeh wirid. Ya Allah, jika engkau menghisap saya, maka saya akan menghisap engkau. Cari nabi piye karo pangeran ditantang. Akhirnya kan Nabi didawi pangeran Muhammad Arabiku kandhan, wis tak sepuro dosa. Timbang aku napa? Dihisap. Iya perkara ngono. Nak jenengan ngitung salah kulo, kulo ngitung hufroni jenengan. Kalau engkau menghitung salah saya akan menghitung hufroni jenengan. Jupule gledak trimo salah ambek kalah kulo. Trimo kalah ambek salah kulo. Ini gimana hufroni jenengan kok kalah ambek? Ibu pengiran jadi seneng. Pengiran seneng. Nak jenengan ngitung salah kulo, kulo ngitung hufroni jenengan. Kok gledak trimo kalah? Ya kok pengen. Lah kula niku termasuk ulama sing seneng hadisul arabi. Tapi gaya model Wali Abdul ya abot. Wali Kutub ya wis hadisul arabi. So rai-rai ngene iki hadisul apa? Enggak kangen. Enggak kangen. Ya sepakat ya arabi kabeh ya. Islam pas. Islam pas. Ya sementing Islam. Ya pokoknya umat Islam aja Islam sing kumat. Jadi nak dulu cerita-cerita ngono kaya apa Allah ngergani perasaan ini wong. Jadi anak intergeni abdi. Masyur kan masalah hisab. Ya wala in hasabanila la uhasibannahu masyur. Ya tapi ngono niku piye wis? Ya asik ya ndek nang desa Mas. Pangeran niku dianggap yes. Ribet ngadepi wong desa. Ya ora tau ngaji ilmu kalam jadi repot. Takoki ayo Allah fi sama. Nyatane pangeran sampe kan nyerepi bener. Jajal kowe ning madrasah ngono. Allah kok yakhulu fi makanin campur tat ya. Cara ilmu kalam kan Allah kok yakhulu fi makanin berarti Allah yahtaju ila makanin. Padahal Allah itu al-qayyum murtad ya. Tapi nyatane kena wong desa takoki kanjeng Nabi. Ai Allah. Mbak Nabi ya tiba bareng. Song desa ya. Ribet kan kok. Bantah wis senengane Gus. Tapi piye-piye umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dalam keseharian kabeh wa min ayati. Dadi kula suwun sampean rawakmu dhewe ati pangeran ya wa fi anfusikum afala tubsirun. Wong kere bojo ya ora pati bangga, anak ra bangga kok seneng. Lah kowe iku lho menethek wong liya, bojomu lho orang idolakno kowe. Anakmu lho orang idolakno kowe. Menethek tangga gak anggap problem, anakmu anggap kowe problem. Lho nyatane ya do seneng kok. Iya seneng. Wis nak gak usah desain sistem bagiamu wis nglibatna sekian ratus malaikat murko angel lho. Lha presiden seneng kan wajar di jabatan, kiye ngalim seneng wajar duwe ilmu. Ki ra duwe kabeh kok seneng. Desain sarap ngene iku nglibatno malaikat piye carane? Iya. Ya wis kabeh wa min apa ayat iki. Dadi ket beda ngene iki nang ngaji Quran niku kula dadi inna fi khalqis samawati wal ardi itu min ayatil laili wan nahari wasyamsu sing syukur wong ayat te Allah kok kita lihat keseharian dan akhirnya kita wong sing ngerti ayat-ayat te Allah akhirnya kita mlebu ayat sanurihim ayatina fil afaq dan kita termasuk orang yang tahu apa kita termasuk orang yang tahu. Wis gagah tenan soalnya dadi umat Rasulullah ku gagah
Tidak usah ngenteni tongkatnya Nabi sinten. Nah misalnya ada tongkatnya Nabi Musa, aku yakin kena mulai aku pikirnya payu piro. Samurai payu piro terus ribet kan. Terus dites, bareng dites orang sesuai kualifikasi itu dibanting, padahal itu asli, cuma yang nganggur Nabi Musa panjang apa? Tapi nak ayat itu ngerti sapi ya mau. Sapi ya ayatnya pengiran, jajal sapi itu bisa gak gawe anak kan nyurah iso. Mau dia mau dipajang terus dia anak, apa dia ini gawe anak, apa gawe jantung, nyatanya itu dua anak, ya dia ini raro apa-apa kabeh itu ayatnya Allah, kabeh orang itu ikhtiar. Kalau nanti ketemu kiai, rotok kacau kiai ini, tapi masuk akal. Gendih orang mesti ngobong no. Taruh dia bawa orang ngobong no, lapung. Dia ini dia rakar ngobong no, dia ini dia rakar pel. Jadi lah perang lu sederhana. Gendih orang gak dua ikhtiar deh mas. Orang dua kehendak. Kok bawa orang ngobong no, yang dia ini dia rencana. Orang di planning. Kok buat sifati ngobong no, aku lapung. Dia ini dia rakar. Ya kabeh karek sing duwe geni. Angger-angger kok dibangke darani ada terus ora takhalluf anil musabbah kok kerweten apa? Ya kadang iya mas, kaya-kaya desa aku nak nerang dulu ya gampang kan, dia kesuan jadi bedui jadi apa? Lu tau loh, kaya alim ketemu kaya desa yang bab ngunik itu kadang bener kaya desa yang kaya alim cerita, itu dunia masyarakat dikakno ini misalnya dikakno selokan, dikakno saluran air ini cetak, jawa kaya desa lu cuma apa nampun ngoten masyarakat gak tiba jaluan meneh, yang jenis wong, baru nampun maksudnya apa jenengan turuti apa ora di penjaluan meneh. Jadi sing alim jujur ya iya tetep duwe jenenge wong. Lah bar ora ampun. Batinku kok penak apa? Kok bojomu bareng lho, misale njuk ning mall mbok turuti, apa terus gak jaluk meneh. Mulane bener ngene terus bar. Ya kadang-kadang bedui ku. Iya, masa akal ya? Mereka teke kan orisinal kan larang ya? Bang uteke yang Jerman dari larang itu. Nah, kenapa? Mereka uteke yang Jerman itu sering kanggu mas. Gue kayak pesawat, kayak apa-apa. Uteke yang ini kan ratau kanggu. Jadi, ya cek ori, malahnya larang apa? Ya, jadi ngaji benro. Fama uti tu min syain, fama ta'ul hayatid dunia. Wa mauti apa wa indah wa ikan ono yang kersane Allah. Minasabi sayang ganjaran khairun duwe api wa abqa lan duwe abadi. Liladina kedhe wong akeh amane kang podo iman sapa ladina wa ala rabbil lan kowe ngatasi pangeran ladina tawakkaluna podo pasrah sapa ladina. Dadi sing mikir pangeran ae, nah, misale ki mikir dosamu, wedi dosamu akeh ya mikir gufrone Allah luwe akeh. Sing mbok mikir pokoke wama inda Allah napa wama inda Allah. Misale kowe salat, salatmu iso akeh khusyuk, tetep akeh fadhole Allah. Soale kita cara berpikir yang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Wa itafulan tina atafnu alihi ngatasi dawuh wa ala robbi mi tawakkalu napa dawuh walladzi nastanibuna kafirul ism. Wong apik iku pokoke sing ngeduwi dosa gedhe. Dosa cilik kowe langganan apa? Langganan. Walladzi nastanibuna nastanibuna kang ngeduwi sapa walladzi kafirul ism grobro dosa gedhe ne dosa al fahisya lan ngeduwi barang sing ora pantes sing elek. Manane mujibatil hududi tegese ngeduwi pira-pira barang sing jalari khat. Lafat al fawahis min atfil ba'di saing atafnu ba'dun alal kulli ngatasi kul. Mereka sakjane nggih sami mawon kan kabair ya fawahis fawahis ya napa kabair sing warani badun sing ndi kulun pokoke iku wis sakjane ngono tok ya wis cukup. Lah ukuran termasuk wong apik menawa iki sing wong budreg-budreg kudu ndelok wa idza ma hudibuhum yaghfiru nak muring-muring gampang nyepu. Nah iku nak kowe kere ha angel. Mulane cara bamon iku sakjane kere iku gak haram, sing maring haram terus uring-uringan. Iya lho Mas. Kiai koyo Gus Afif lah jenis temperamental lah wis tak baleni jenis temperamental lah. Ning omah ana dhuwit cash 100 juta. Terus mulang ning musala cah cilik dolanan nabrak lampu. Ngamuk gak jawab kira-kira. Mboten kan? Iya ayo lerem ya lerem lerem. Tapi nek ning omah aku tagihan wake. Dhuwit ra nyekel. Tok musala ana cah cilik nabrak lampu. Wah, geger. Geger. Jadi artinya ngamuk itu pemicunya ke omah. Ganteng lagi Mansur. Ya neng duit neng kotakmu lho nih, ono duit 100 juta. Duit ra kanggo maksudnya duit luwian. Ora duit jatah. Utawa duit masjid dititipno ora, maksudnya duitmu. Duitmu tenan no. Terus mulai moro masjid ono cah cilik peluwayon nang wabrak lampu. Ki ngamuk gak? Mboten. Tapi nek ora duit blas. Lewat ngamuk. Lah ya.
Jadi tak jane melarat iku ora haram, sing haram marai uring-uringan. Iku elek-elek. Lho kasusnya padha, tapi reaksine beda. Mulane cara zaman di sekolah minta ini. Wis tenang ae tanggal 6 gurune rapati keren. Tak bisa kurang ajar ya. Nak sekolah ajar ya, nak tanggal 6 tenang ae gurune rapati keren, tapi nak tanggal tuwo kurang keren. Sampai donite ini bocah-bocah. Yo jo ngono ha. Ngono mulo terjep apian. Posok bareng. Posok bareng. Jo ngono ha. Ras tak maksud. Ya jadi urip iku kudu mapan. Mapane iku mau mbok minimal lho. Jadi kadal fakru ayakun aku kron maksudnya yang ini kemudian yuk uring-uringan ya misalnya gue dagangan samurai nih payu terus mulai bojomu mangkel kak ngamuk kan terus bar ditipu dok omah bojo jengkel lo putrik jadi ada apa di rumah jadi pertanyaannya ada apa di rumah wa idha mahodi buhum jadi nak muring-muring gampang ya ta jawazuna tegese yaufirun tegese gelem nyepuro sapa wong akeh manane ya ta jawazuna tegese gelem mengabaikan sapa wong akeh jadi ta jawaz maknane napa mengabaikan napa orang liwati batas mboten napa diliwati maknane diabaikan mergo nek kene nek ya ta jawaz maknane liwati batas kan mboten pas napa tapi ini ya ta jawaz mengabaikan kok ngene kuwi kan wong mapan terus wong ngaji saenake dhewe tapi wong mapan kan ya tak abekno napa misalnya kalau kiai uripe ra mapan roh wong ini gak sereng napa dagem musibah maksud. Lan Sayyid Hasan kula nu makalah paling kula kenang selain delok prilakune Mbah Mun Bapak. Makalah paling kula kenang makalah Sayyid Hasan ditakoki manis Sayyid ya Sibto Rasulillah. Sayyid itu sinten? Maksudnya orang yang bisa dipertuan itu sinten? Jawabe lucu. Kullu muta'amin mutahaffil. Sebagian buat al muta'ami al mutahaffil. Wong sing micek sing lali. Misalnya salah ibu jumu masalah lu kuyeling terus perkara terus. Du wong top iku wong sing gampang micek, gampang lali. Lha misalnya urip mbek kanca Mas eling bodoni ini eling wis ruwet berapa. Dadi sewu urip muta'amin. Terus ke Jawa iku mulan kula nak darani ke Jawa alim-alim tenan. Ke Jawa nak ngandani wong Jawa mesti ning donya mbutek micek. Bisu. Bisu. Nah bisu ra kuat Mas. Cangkem. Nah bisu ra kuat ya. Ya nak micek ngopo iku sik kuat. Lha misale kowe ning kampung ya, gosip-gosip kan ngalang-alangi ning berita koran dunia Mas. Gosip ning kampung ya. Kiai dipenter dirasani ganti Alphard ya dirasani ra di mobil ya. Kiai kok kere. Bareng di mobil ora kerja kok duwe. Ngremet. Di tamu pejabat dirasani ora di tamu, kiai kok ora duwe tamu. Dukun wis konangan nganggo teknologi misalnya hanya repot. Nah, tadi solusinya apa muta'amin? Jadi muta'amin ya bebo micek, muta'amin ya mau apa ya? Itu solusi itu. Selesai. Selesai. Jadi jajal wong orang komentar ya, jajal ke milih biaya. Misalnya milih pilih laku apa sih bawa pilih, mesti ada salah. Wes lah, jadi sebenarnya ceritanya Luqman Al-Hakim. Ngadanya anaknya itu gampang, dijak nonton wah kimar ya. Mas, ini numpak anak esing nuntun. Wong tua kok kurang ajar. Lenges-lenges numpak anak esing nuntun. Kecuali anak esing numpak dia nih. Bocah kok kurang ajar yang ngono. Bapak esing nuntun kok dia nih. Numpak. Akhirnya ditumpak wong loro. Wong rawara, song kibar kok tumpak wong loro. Akhirnya dituntun wong loro. Karpe ku pilih wong kibar. Jadi kayak dipilih ada kok ini gitu. Wong utangnya kayak kok malah ngaji gue ya. Tapi misalnya gue orang ngaji, lha wis utangnya kira tahu ngaji. Perang bener ya? Rip. Ayo jajal ke milih dia. Urip ya. Ana wong Mas gak gelem umroh, alasane aku urung umroh nak urung nyaur utang. Gak sing ora masalah haji. Akhirnya yo gak umroh tenan. Wong ora kangen kanjeng. Nah, keliru kan. Bareng umroh tenan, ora mikir utang kok malah. Ribet. Lho kula sering disowani tiyang, Gus kula niku dereng haji tapi kedah umroh. Carane sepundi? Dari teng kampung-kampung sing darani wajib haji riyen umroh, Mbak.
Ya tak koi. Gue aja ngislan umroh mbek kaji di sing wajib di sing sunat. Wong ora oleh kangen Kanjeng Nabi. Masuk akal Gus, masuk akal. Dadi aja istilahno umroh, ngislan umroh terus didubek kaji apa. Lah aku kiai wis pengalaman wis. Kan raine rai fikih tapi amatir apa? Rai fikih tapi rai fikih amatir. Jadi kuatir nak ono takdimul umroh halal haji. Aku kiai wis pengalaman wis rai-rai ngene santeng. Kadang nih kayakmu sing darah nih rawleh umroh seistri nggak haji, oleh gak wong kangen Kanjeng Nabi. Gak bisa jawab gini, sobo semari Gus bawah yuk kalah. Hei, wong orang oleh kangen. Kan gak, ya mau doa kayak gini aja. Wong utang wakai, wong jangan ngaji sobi. Wong orang oleh kangen Quran. Tambah. Ya sepakat ya, susah usah mikir terus. Wong orang oleh kangen. Ruwet wis nerangno nek ruwet kan terus kok diane sebagai takdimul sunnah alal fardhi ngene-ngene ruwet diane. Lah ngene iki wis suwe bodho ri bayi-bayi. Lah ngene iki. Anggep bapakku wis kiai, mbahku kiai, barani kiai debutan apa? Lah ini lagi debutan apa? Pakai amatir. Iya pakai amatir ya. Jenenge fatwa wae. Ribet. Ya musuh ya juga aku sing kelas-kelas sederajat. Gak boleh musuh sing podo. Ya oke tak warai, nak terpaksa umroh mergo be haji yo suwi, sanggup be kangen. Ana sing ono sing larang ya kebangetan. Wong kangen Nabi kok di. Nah, mergo sekali ke nganggo umroh, be haji terus nganggo versus. Kaifa hukmu taqdimil umroh alal haji? Ribet. Debatnya wis ribet. Kaifa saya kira dibalik. Kaifa hukuman mana aziarota Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaifa hukuman mana? Provokator itu. Maksudnya itu suwe Islam itu gampang. Mungkin wonten mas, yang ora salat sepatang tahun ini kisah nyata. Wong iki supir taksi. Dene sholat menaik aku gara-gara ngaji aku, pokoknya sholat aku sah, sujud ya sah. Mereka dene tahu sholat, rati sana kita gane. Mereka ruku ya ora bener, sujudnya ya ora bener. Malahnya mutong itu rasa sholat. Dene supir taksi, neng Semarang juga. Soan dene sholat nih, aku sayang sholat nih Gus. Aku preman juga kadang bosok, kadang murah saya itu. Aku sayang sholat nih Gus. Lah kenapa sholat nih? Jadi jangan pokoknya sholat itu penting, sujud itu penting. Wes rati sana kita gakul. Lah ini jamin, kadang nih kiai. Iso tak wong larang sujud. Salatmu ora salah. Iso tak wong larang sujud ning pangeran. Wis ah salatmu ora salah cara tangga. Lah dekne ora berhak nglarang wong sing kangen pangeran terus sujud terus ruku. Kene kandhane manggis. Jusuro, Mbak. Yo ora iso jusuro pangeran gak weruh. Kowe sing tau nglarang wong sujud, nglarang wong. Alasane salatmu ora ana gunane mergo salah. Kowe wani darani kawula sujud ning apa ora ana gunane. Yo mboten wani, Gus. Yo ngono wae ora sarwet. Ya soal bedadani dadani ya, tapi rasamu ini rasa. Misalnya secara fikih cek salah dadani wae tapi rasa komen rasa emun dadani. Pak bengkel cara bapak ge kiai ku bengkel. Nek rawani dadani motor rusak ya rasa dadi bengkel, rasa dadi kiai. Aja kok urung dadani wis gak nek digo iki. Urung dadani wis gak digo iki. Cara bapak iya gak nek digo iki. Lah yo masyhur. Cara bapak masyhur kiai iku bengkel. Nek iso noto sing rusak ya ora usah dadi. Iya, ya ora usah dadi. Lah kok aku ngene iki misale nyai ngenteni kowe bener. Cuman ora ati. Pena wae ngaji suwe mutamin mutakhofil. Cara Said Hasan wae mutamin. Lan udara di Jawa wali-malim. Di Jawa nak ngandani anak-anake kan ngono. Stong urip mek tonggo iku wis ngopo. Micek sik tak ngopo sik. Micek sik. Micek. Nak bisu ora kuat, Pak. Diserang tetep marah nyerang ya nang Jawa iku. Gak lega nak kok. Males. Males. Ya micek, Pak. Panjen penak sik. Budek. Nah iku iku terilhami dawuh Sayyid apa? Hasan. Manis Sayyid. Wong sing layak dituankan tuh siapa? Apa? Muta'amin. Sayyid yang masih bahasa dulu. Jadi bahasa yang mengalami perubahan dulu itu semua sahabat yang disebut Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sampai ono era saya itu mustalah aleh kanggo Habib, kanggo. Jadi kabeh bahasa yang mengalami ya tugale salah, Mas. Bisa uang ngersuantri bangga jadi
salaf bareng salafi sing modele ngono. Padahal wis kadung ditulis Al-Ma'had Al-Islami. Bar. Jadi jeneng bahasa iku pengaruh. Dhisik jeneng mubalig iku wong saleh sing ikhlas dhisik. Iya sih. Ya saiki yo yo ana. Jadi saya kan ya, pidato ya ora usah panggung, ora usah MC, ora usah sono, soalnya ana hukum yang ndak dingerteni dingertikan. Ngapa ngerteni hukum mau ngenteni diundang? Ngenteni ana panggung. Nek kok iya ya, nek kurang yo gremeng iki. Ribet dhisik ku yo ora ana. Saya alhamdulillah akeh. Ya, tapi ora kena busalahno, surah mate Allah jembar. Kita warai ya, tomak sing legal formal loh. Tomak tapi legal formal. Rumah tenan. Rumah. Nabi Ayub. Ya cerita iki sing terkenal nang ngene Bukhari Nabi Ayub, tapi ana sing diarani Nabi Daud. Pokoknya antara dua nabi. Tapi nang Bukhari jelas Ayub. Loro betul itu Ayub. Tapi ada yang cerita ini Nabi Daud. Pas kaya ana tamu rasing pas budi kan pas. Pas kaya. Pas Nabi Ayub cek sugih. Dek niku kaya raya. Bareng roh walang emas dibedak terus sanggar untuk dilebokno kamise untuk nek dijupuk dilebokno kamise cara Jawa pokoke rakus ditakoki mbek pangeran ayo lah yo mbek iku nabi dunya wis tak cukupi roh ngono kok mbok krawuki ra karo kok jape lucu wa ma yasba'u min rahmatik sing saged wareng sange rahmate jenengan iku sih iki mbek pangeran terus dibaro. Jadi kok tuh habar untuk orang juta, untuk orang atus ditompo ya? Loh, mesti ini habar untuk orang juta kan untuk orang atus minggu terus satu sekadar. Orang apa? Nah, itu hadisnya Obama ya sebau min rahmatik. Saya sakit warak nih gua sinten. Tompo. Jadi tomak gua nulis yang legal format. Ini Bukhari bisa hati sih, mantep lah posisinya. Bama ya suau. Mestinya kan bantu salam tuh rong juta, masuk sing desa pedalaman. Nono salam tembak rong atus kan dibalik no. Kudu nih. Biasanya biar ditompo. Ego hati siapa? Bama ya suau. Sebagian riwayat walakin lagi nanti an barokatik. Sing sakit semoga sang rahmati jenengan iku. Sing gede ge enak, sing cilik ya. Contoh ini lah, kue bar mangan sate paling enak. Terus ana wong bakar jagung mating-mating, cek kepengin to. Cek kan. Lah iku ya wa ma yasbau. Rahmati. Dadi ya tak angen-angen iku. Mulane wong kudu ngalim, tomak wae ana ilmune. Tomak wae ana ilmune. Dadi kan men wayo Mas, wa ma yasbau. Ya ni bengap ye, nak ben wayo ye. Canggum. Jadi rakus lagi nanti ilmu ni ya, jadi apa? Tapi masalahnya Mika Ile sih enggak berkenan. Iya, maksudnya dilonggar gak, bareng kok kerakusan, tutup. Terus Mika Ile koordinasi be Israel bar. Ayo, barang kerakusan ya, Mikael dilonggar. Tapi alasannya kan es dilonggar dari Israel nak jatah entek kan tutup. Bar. Dua beliau koordinasi ya tuntas kok. Ya kan Israel sampai jabut wong kan takok Mikael. Koordinasinya jan ngono. Piye jatah ije? Wis Mikael jawab. Entek. Lantai iku mergo dicuwi terus. Jadi Allah itu raju kok nyawa nih uang kata Yuwafia Rizkoh wa aja lah terus. Jadi koordinasi itu. Jadi Israel konfirmasi mas sampai semua. Aku itu tuh merasa pelang pelang rai. Jatai cek tau ora. Jawab ora. Oh ini dijubui kabel. Mana aku tak angin-angin agama aku modern, musuh banget modern. Zaman itu cerita profesional, zaman rungono kementerian, rungono negara apa modern. Agama cerita sistem itu modern. Iya. Baik malaikat yang ono koordinatori Jibril, terus malaikat yang ono koordinasi. Misalnya Mikael, Israel itu raiso nyabut pelang-pelang ke, dia nunggu jatah rezeki itu.
Wah, koordinasinya mantep loh. Prosedur. Prosedur. Top apa? Wes pokoknya diatur sedemikian. Mulane kena mlebu neraka, iku paling repot. Iku nek gak ono datamu dihilangkan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf kados Sabul Qasim Al-Junaidi, "An-nisyan asyaddu minal azab." Dilalekno pangeran luwih nemen timbang azab. Misalnya kena mlebu neraka, iso ono tulisane Zahir, masuk neraka tanggal sekian. Sampai tahun sekian. Kan iso lumayan. Tidak data itu dihilangkan kan tidak pernah dipertimbangkan lagi kan malaikat-malaikat itu tidak nyekel data itu tidak bisa nyekel kan loh ini sentek wae metu ini wae remisi 17 nah mulanya ketika Abul Qasim Al-Junaidi maca Quran maksudnya sing ditangisi itu inna nasihnakum aku itu selalu aku jadi nak Allah nganti ngumumno inna nasihnakum atau nasuwaha panasih yang udah tahu serawan jajal misalnya malaikat malik api jupuk nganggu data apa gak on data beserawan entek wis mulai Abul Qasim Al-Junaidi yang nak mau Quran minimal kaya aku yang ambil jadi wali ilmu mergo repot uang di mana pengiran inna nasi data gak ada biye. Wah mau penjara ratusan tahun lah paribasan ada datanya kan ada evaluasi sono tanggal berakhir data itu hilang mas sangkir indah nasi nakum fatukul adab wis nasuwaha panasya wis entak wis mulane kowe sampean kudu nginceng datamu iki jek nek ora wis kudu ngomong mbek malaikat malik catet lho catet tenan iki utama tanggal apa akhir iku akhirnya tanggal piro ku catet tenan ojo lali dadi kowe serung nunggu neraka kondo sik malaikat malik catet tenan lho laten neraka jadi cara mulanya wong-wong tasawuf sing wali-wali iku tetep wong alim alama dhisik iki cerita dhisik tasawuf dhisik tasawuf saiki koyo terapi sumpek kon ngaji fikih ngapal rukune salat nang 17 meskipun 14 sumpek nah, akhirnya ngaji tasawuf kan delok kiai barokah ngaji rabamlah barokah srepek ilmu koyo terapi sik meyakinkan tasawuf ing zaman akhir wis swarga ora pahamlah swarga turulah ya swarga jadi anggar rep malane ya inna nasinakum tunasuwaha fanasiyahum terus bima nasitu mliko ayumikum iku asyaddu minal azab. Ora yen dijanggal kok iso. Bareng tak ngangeni ya. Ngono wong ning neraka ditulis 100 tahun, keluar Agustus tanggal 17. Kan seneng tetep ono tanggal ya kan. Pokoke tak kok pengiran iki wulan opo? Tahun piro kan iso ditakono. Ya tapi nek kowe takon malaikat Malik. Pulau itu tanggal pinter, tak orang orang yang catatan. Montes. Lah, kan jogeman lali pangeran. Kena eling pangeran Fatkuruni, Agurkum. Namamu cek disebut. Padahal nak Allah nyebut malaikat mesti tunduk. Tunduk mas misalnya malaikat Malik sak kereng-kerengnya malaikat rokok disebut abdi hadai kawul aku iki tau ngaji jalalen malah gosowi. Wah. Tekan yang majlis ngaji, majlis yang aku dipuji, majlis yang hukumku dikaji. Mikir mereka, waduh, mereka. Dia tetap nyekso, mikir kan? Data nih ngono, nama? Data nih ngono. Data nih gue sing disebut Allah cai kiu tahu ngaji jalalain. Tapi malah nih bener saya belum kotor jalan nih ketika orang malaikat nyekso wong tahu suan dene. Iki tahu suan aku. Walau budak ya sama hubo. Data nih tahu suan kok boh. Sekso. Wong data nih tahu gosowi ngalor ngidul kok. Boh sekso. Ya mulane pokoke malaikat-malaikat rata kok datamu lah oke yo. Ora tak kok lah yo. Yo pokoke tak kei. Tulis dhewe terus titipno. Kok ngono seribet to? Jo sampe ngalami nasuwaha. Mulane an-nisyan asyaddu minal. Jadi berat-berate siksa dilalekno pengen. Mulane enak-enak ini mat gue eling pangeran gue eling pangeran itu adgurkum Allah eling nawa eling namam disebut fil malaila'la Jibril kurumu hamalatil arsi kurumu kaya apa gagai mana masyur wana wali mati uratkan buswar kesim do'u lahu kursian yumat jiduni fi sama ikama majadani fi arti sampai malaikat kaget jadi rasa dihisap ketika malaikat semangat ngisap dari pangeran rasa hisap kei kursi kon muji aku kaya zaman yang bumi yang muji aku biasa ini malaikat lu posisi bek pangeran kelas yang mana? Mosok udah kayak panggung udah dibawa non rokok kan? Jadi doa Allah kursian yumat jiduni fi samai kama majadani fi arti.
swarga. Mane kowe kudu sampe ngaji jalalan nganti ne swarga. Kudu kowe jalalan gowo nganti mlebu swarga. Wis kudu yakin hakul ya gowo ngalor gitu. Manane jembrak. Muar lha kok. Walal mu'alif rahimahullah. Iso maca ngono ning maksar, wah keren kok. Wong ruwibet perkara panas ya, maksar kowe ngaji. Tapi datur ora ya. Kena aji ya ono, kuata lama sing gak. Masyhur kan termasuk Keramat Imam Sanusi kan ono wong ngingkari Imam Sanusi kan ngomong ilmu kalam. Wong iki ngipi roh Nabi Ibrahim maca matan Sanusi ya. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wah lha sik wis Ibrahim ngajine Sanusi. Wong hafadho ora ya roh. Lah saiki ngaji ku syarat kenaikan apa? Kelas. Dise ora ngapalo iku nggo identitas, Mas. Ben akidahe mantep kon ngapalo. Dadi ora nggo syarat kenaikan kelas. Ben ilmu itu menyatu. Saiki wis kenaikan kelas. Berarti setara ya lali mung ora. Repot. Ya dadi ya ta Jawa sune ngene maknane ora ngliwati batas apa mengabaikan apa? Bismillahirrahmanirrahim wa misluhu al imam busuri alladhi qalla ayu jada misluhu fitisail ma'lumat wa misluhu lan iku sepadane sapi maksudnya sama dalam tarkil kita sama-sama meninggalkan nulis ngandalon apa apalan apa wa misluhu sapi al imam busuri ta imam azuri alladhi rupane wong qalla kang siti apa ayu jada yang ketemu kala kang siti apa ayu jada yen to den temoni sapa misduhu wong sing setingkat Imam Suri desa ilmu maklumat ing dalem agihe pira-pira barang sing dingerteni. Imam Suri juga mirip Sa'bi, sama-sama orang yang meninggalkan tulisan karena ngandalkan kuat dzikir, kekuatan apa eling utawa hafalan. Salah takok wing Azuri sapa Malik bin Imam Malik rahimahumullah. Takok Imam Malik karena tadi guru taman Imam Malik Imam Suri. Akun ta taktubul ilma. Akun ta onoto panjenengan taktubu nulis panjenengan al ilma ilmu. Qala la ka qal fakultu akun ta tasaluhum. Onoto tenjenengan tasalu tanglet panjenengan hum ing para ulama utawa para wong akeh ayu idu. Enyo to baleni sapa wong akeh ale kae ngatas sira al hadis sing hadis qala la. Sira saburti wis mokal wa mokal. Jenengan nate nulis boten gak tau. Terus mamang terus tanglet malih gak tau. Sejati tiru wis ra mungkin wa. Kowe urip kan kowe kan kan terus urip kan oh ora elmu tulis ditulis yo lali ora ditulis padha wae wasabatan lan tetep wa anhu sanging suri annahu qol wasabata lan tetep maksudnya tetep iku otentik ya napa otentik anhu sanging suri apa anda satu ni suri qola nate dawu sapa suri mastau taatu ora tau nitipno ingsun kalbi ing ati ingsun seane perkara sitok fanasitu muga lali ingsun dadi gak tau ndekne ku roh perkara terus lali. Dan orang elek gampang lali jeneng ini. Wa qadiya tu Abu Hurairah tau-tawi qadiya Abu Hurairah ma'awram li hakam ku ma'lumatun terkenal wa dhalika. Utaya mengkono-mengkono qadiya tu Abu Hurairah ma'amarwan hakam ini annahu ahdaruhu yauman. Jadi Marwan bin Hakam ini pas niku gubernur Medina nanti ngundang Abu Hurairah. Peristiwa itu masyhur sekali. Ya kan aku sing rohani apa? Masyhur. Wa dalika annahu ahdarahu yauman annahu satune Marwan ahdarahu ngadira sapa Marwan ing Abu Hurairah yauman ing siji dina wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah ing Marwan fa amla hadisa katsira fa amla mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah hadis ing propro hadis katsiratan kang akeh. Dadi suatu saat Marwan bin Hakam ngaturi Abu Hurairah kon mulang hadis kon ngemlakno ngemlakno iku mengajarkan hadis wal katibu halute penulis yaktu penulis sapa kate para aku ing gurine Abu Hurairah fi haitsu la yara. Sekiranya orang ngerti sapa Abu Hurairah ing katib wabak dasanatin lan ing dalam sausi setahun ahdoro ngadira sapa Marwan hu ing Abu Hurairah wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah hu ing Marwan tilkal ahadisa imkun-mukun ahadis fa'amla ha bilafdiha maka ngemlakno sapa Abu Hurairah ha ing ahadis bilafdiha kelenafi hadis lam yukho yiri minha harfan orang rubah sapa Abu Hurairah minha sang ahadis harfan itu. Ini di sini uang penguasa itu dah lima tahun. Ulama juga jajal-jajal, kan? Ulama juga apa? Jajal-jajal. Jadi Marwan bin Hakam gubernur Medina. Uang Ramon Abu Hurairah kon ngendikan hadis aki-aki. Di belakangnya ada penulis. Terus saya direkam. Wah, cara apa direkam? Setahun mana diundang mana? Kon balai ini. Terus hari itu dicek oleh penulis. Podo. Lam yuhayir minha harfa kowe aja rubah kowe. Ya man salah ka torikon ya torikon dadi sabilan sahala dadi yasar mbo sak muni-munimu ngono wae. Sesora torikon al jannah torikon lan nar. Rumat lah jare kowe sing ngapal hadis apa rumat.
sumpek paling gak jenak biro hadis buat gendi kue. Songkol lu buat fuska, jadi lu buat kacau. Ya, benar. Waktu sahabat talan teman-teman tentang anusangking anisohe anaukol. Wakot sabatalan teman-teman tetap manane otentik andu anak burero fisokhe apa anak hukol. Jadi maksudnya sabatan lo otentik bahwa benar-benar secara otentik pernah terjadi seperti ini. Kenapa sahadisnya apa? Sabatan apa? Sabatan. Wakot sabatalan teman-teman tetap andu anak burero fisokhe anak hukol apa anak usatun anak burero kol ada usabura lam yakun ahadzun aksara mini hadisan. Lam yakun ora ono sapa hadis nang suci aksara luwe akeh mini dibanding sunapane hadisan hadise. Ilama kana min Abdullah bin Amr bin As. Kecuali Amr bin Abdul bin Amr bin As. Fa'inahu kana yaktub walaktub. Fa'inahu fa'inah Abdul bin Amr ku yaktub nulis walaktub. Terus jumlah akiye kata Abdul bin Amr. Tapi tentu jumlah apalane kata Abu Hurairah. Wa misalu hadau tisfadani iki kasirun akeh. Wadhalika uti mengkono-mengkono kana wadhalika e wadhalika al-kasroh. Iku ngene anak umat asak temne umat. Wadhalika uti mengkono-mengkono kasroh. Kenapa itu terjadi buahnya orang gampang hafalan. Iku ngene anak umat asak temne umat iku kanat. Ana sapa umat ku badawiyatan ku beduwi umiyatan terbangsa umi. Mulane fa ilmuha mongko te ilmune umat fi suduriha ing dalem dadane umat. Dadi wong Arab dhisik ku beduwi, ra iso nulis. Mulane apalan. Aku ya beduwi, ya ora apalan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku beduwi ta. Beduwi. Tapi fa ilmuha ora fi suduriha, napa ora fa ilmuha? Sekeliru kabeh, darani kota ya desa, darani desa gak apalan. Padahal urip ku mestine nek wis desa badawiyatan ummiyatan fa ilmuha fi sidriha. La tatang susah kabeh zaman akhir istaghfar kabeh napa? Takhayur kabeh. La tatati. Isuk jenenge wong mondok iku identik wong tirakat. Lane darani sangu cengker, cengker ku kinaya saka kencenge apa? Pikir kenceng. Saiki mondok gak diwasli langsung lemes. Ono sing asli yo ora tetep alim, ora tesegem yo ora dadi dhuwit yo lemes, gak dhuwit yo lemes. Siap sikum kok sepuro. Sakan sepuro ora apa-apa, kelakuane ngono no. La tatakilu. Ora pasrah sapa umat illa ala khifiyah kecuali yang ngatasi apalane umat. Padahal ma'akilati mawadil kitab berarti sertane sidike materi penunjang penuli. Idlam yakun krono ora ana iku lahum kedhe wong akeh pokirtosan kertas wa inamakan. Angustina tonga kayak tubuh nawaliban si itu amin dalam balung balik kaf lantik kaf misam ini nopo kraya weng nopo pecahan-pecahan batu sing wafil cilci lan dalam kulit ala dikang layat asaru kang ora gampang nopo cilci jadi sing aku kulit itu wes maju illa liman kecuali kedhe wong lahu kang tetep kedhe man kudratun te kemampuan maliatun kang bangsa dunya jadi sing ngangge materi apa kertas pakai kulit itu sudah orang apa kah kaya man lahu kudratun maliyah wae ning balung ning gone kreweng terus ning gone watu-watu sing halus. Wafi mansukhotil katani lan ing dalem mansujadil katani lan ing dalem enam namane kira-kira kain katun wanahya lan sepadane mansujadil katun sumalam abtada mongko sumangsane lamun ngawiti sumalam abtada sumnuli sumangsane dadi mulai apa atarofu hidup nyaman wal mailulan condong ni roha maring santai-santai wafi daruroti mongko kelan darurat mesti wae yakil dadi sido wafi su apalan kaya kowe lho urip ngenakno laya-laya ngenakno angop paham nggih ngenakno kipas-kipas pikir kali lha iku mulai wong iku seneng mailu li roha apa mailu li roha ndelok tebune wow ngene ndelok kodok mlayu lha iku mulai wafi darurat yakilul alhifdu yakilu sido wafi su apalan falidzalika mongko krana arek iki amara mutus sapa Ibnu Abdul Aziz semua Ibnu Abdul Aziz pilih kitab fatik lan nulis talafian krono talafian lima asa ya ku talafian krono kuatir atau arab lima asa lima maring perkara asa kang meh menawa menopo ayah ku ento semipo pema fa amruhu hada kana dururiya jadi ini loh maksudnya Umar bin Abdul Aziz ngongkon nulis wis ngerti paling semen do error apa paling semen jadi ngongkon tapi abek curiga ngongkon abek apa curiga tulis kabeh tapi ini ngerti ini orang buat tulis utek-utek kayak gue mesti lali lali ini aku talafian lima asa ayah kuah fa'amruhu mongkoti perintah Umar Abdul Aziz hadha ingkiku kana ono fa'amruhu durian kepestian iktadot kang natrafi huwe abduriru potopi adul hal keadaan zaman iku atau keadaannya tingkah watasab baba anhulan dati kasabab no anhu angkita batin ilam aku artiko on kenaikan azimun kang gede lil fikhi maring kefekian wa khifdun etasab baba anhu khifdun lan dadi kasebab no anhu an kitabah apa khifdun apalan disunnati maring sun jadi kabeh barokah Umar bin Abdul yang notabene orang Bani Umayyah padahal kitab iki dikarang Said Muhammad dikarang ulama-ulama sing turunane Sayyidina Ali sing notabene musuhe Muawiyah iku nunjukno nek kabeh wong alim kok insaf napa insaf gak masalah cara kowe elek keriting esek terus alim aku ngakoni
Engko insaf apa? Insaf. Takok iku piye wong alim. Berhubung kira ngalim ya statusnya pesek keriting. Jadi status karek kowe sing gawe. Paham ya? Kowe pesek keriting elek terus alim alama. Wong darani pesek apa alim? Kira-kira alim. Alim, alim mucu muhadzab. Bareng gak alim akhir iku sapa wong pesek. Jadi salammu dhewe. Jadi status iku salammu dhewe. Ya jal kowe elek pesek alim. Bujumu darani bujuku wong alim, mertuamu mantuku wong alim. Berhubung ganti status liyo, mantumu ku sopo. Capesek, gedeng, tapi ya gak ada penjelasan lain apa? Gak ada penjelasan. Jadi wong kudu memperbanyak status apa? Memperbanyak status. Ben orang yang diomongin ngono wae apa? Untuk kelek, pesek, sugeh, gawa alpat yang mertuamu, mesti mantum ya wong sugeh. Sing nyukupi aku mesti sifatnya ngono. Berhubung gak gawa apa-apa, welek ger. Satu ruang, onus, welek kabeh. Ya aku rasa lah sing nyetas terus karena itu status anda, napa? Status. Aku jadi rubah. Kayak Bilal kan ya ireng, ireng keriting Bilal. Wong rawon ada nih Bilal lu ireng keriting. Muadzinu Rasulillah, muadzinu Rasul. Wong sing suarane emas. Jajal misalnya Bilal ireng keriting, raiso adan suarane elek, raiso popo. Oh cah ireng mesti ngono doa intinya. Paham ya? Kayak Sidina Umar, itu wongnya kuweras. Tapi wong lali keras. Orang yang adil. Napa? Karena beliau orang yang adil, yang enggak pernah korupsi, enggak pernah manfaatkan jabatan. Huwa rojilun adil. Coba misalnya dia nemu kereng tok enggak adil. Oh, budrekan mesti wong darani. Paham ya? Ya mulai saiki ya, iki poso tanggal piro iki? 5 ya. Ya mulai saiki nglatih rubah identitas ngilu sih. Kowe tetep elek selagi ini ra hafid. Tapi nek hafid suatu saat enggak disebut elek tapi disebut hafid. Ya iku tulis ya. Suatu saat disebut ora disebut elek tapi disebut hafid. Jadi perlu apa? Menstatuskan diri pun perlu. Awaluman dawana al hadis alladhi huwa maddatul fikih. Utahe iki bab nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sopeman, mendokumen, menjaran diwan. Diwan itu sesuatu sing terdokumen. Jadi bahasa Indonesia diwan-diwan man sesuatu sing ya kados diwan perwakilan rakyat itu kan satu majelis yang mengabadikan satu aturan-aturan hukum sing gawe undang-undang, gawe macam-macam. Ngene jaran apa? Diwan teng Indonesia. Awaluman utai iki nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sopeman al hadis ing hadis aladikang gua kang ngerti al hadis ummatul fiqi dadi pokok materi ne. Awaluman utai kawitane wong dawana kang mentaduwin sopeman hu ing hadis muntasilan krana nurut Amro ibni Abdul Aziz ing perintah Umar bin Abdul Aziz kamarahu an Malik wa iku al imam Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Shihab As-Suhri. Kena kesuwen ngapalo jenenge pokok Imam Zuhri. Ngapalo jenenge ra kuwati Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Shihab. Tadi terkenal di nama Imam Zuhri. Guru ni Imam Malik sih guys. Abu Bakar Al Madani. Ahadul Aimmah. Salah sini pura-pura Imam al alami kang banget ngalimi. Wa alimul Hijaz. Lan alim alimi wong Hijaz. Hijaz itu meliputi tanah Mekah Madinah. Jadi Imam Malik alim ya wajar. Guru ni Imam Malik. Wa alim alimi wong Hijaz. Imam Malik alim alimi wong sausai Imam Zuhri. Dia murid alim alimi wong Imam Syafi'i. Jadi sedih. Kau lah wong alim muridnya wong bodoh ribet apa ribet ngesan. Wa alimul Hijaz lan alimul Hijaz wa sambilan sam. Intah dadi tutuk atau dadi klimak ilahi la Zuhri apa riyasatul ilmi ka tokoane ilmu wal futya lan fatwa fi waqtihi ing dalam wektune Imam Zuhri. Fakana mengko ana sapa Imam Zuhri ku Nadhir bin Musayyab setingkat bi Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qablahu kang sedurunge periode ini Zuhri. Jadi kemarin kan Sa'id bin Musayyab dipuji Sayyid Muhammad sundul langit. Apa dipuji Sayyid Muhammad sundul langit. Makanya ketika muji Imam Zuhri cukup fakana Nadhir bin Musayyab atau Musayyab orang yang setingkat ilmunya be Sa'id bin Musayyab. Ini terkenal Musayyab. Ini masyhur. Sa'id bin Musayyab pada zaman urip nak diundang Musayyab ngomong. Tapi wong kabeh ngundang Musayyab. Makanya nggone ilmu adab diterangno. Ada nama-nama yang gelem ra gelem ge madani wong. Wong terkenal ngono napa? Terkenal. Jadi Imam A'rad itu maknanya wong pincang. Wong ngundang jenenge iku ora paham. Sopo? Tapi namanya A'rad oh iku mae. Dadi murid elah nak ngundang yo ya A'rad. Ya. Ya nasib elek apa? Ya A'rad. A'rad pincang. Imam Musayyab yang ngono. Keluargane dekne iku tahu ditawan wong Irak. Akhirnya dekne wong keramat malah iso nawan wong Irak. Mau masyhur Sayyabat ni Irak wa anal Musayyab. Jadi orang nuduh ya Musayyab. Ngamuk den. Anal Musayyab, lal Musayyab. Maksudnya Anal Musayyab, lal Musayyab. Tapi orang nomor ni, aku ngaji bi Musayyab. Musayyab sopo. Akhirnya Musayyab. Masyur itu. Fal Musayyab, wal masyur, wal Musayyab, wal mahbub. Masyur itu. Panggilannya.
Kowe sakune-une wong nyelok kowe dandul ya gelem apa ya gelem. Qala Allah rahimahu wa ta'ala ma raaitu. Ora tau ningali ingsun aliman Les iki musuh Imam Malik masyhur. Dadi Imam Zuhri de murid loro sitok wong Mesir jenenge Les bin Sa'ad napa? Alim-alim wong Mesir sitok Imam Malik. Les iku seneng suwe. Ora ana wong sugih kok Imam Les. Tapi gak tau zakat. Suge-suge uang dah tahu zakat tu lah. Muka sodako itu ngeluai wajiban zakat. Jadi dia apa uang? Uang orang tahu zakat. Aku nak zakat aku sak ngisi duit 50% sama dunia. Aku perdino zakat mau setahun mau 2% setengah. Gue alim aku nganda ni aku. Jadi dia dari suge-suge uang. Iku nak sodako setina ni ngelangkai 50% sama hasilnya. Suatu saat ono panitia zakat zakat dijarah. Zakat piro, 2% setengah. Sodako aku bedino piro, 50% sanggup dunia ini jenan. Ngentah ini setahun orang boten. Nah, ini cek wajib lah zakat. Bucara atau ngaji. Jenis les bensa. Ya, ini saya yono, santri suge gue yono. Saya ini malah rapat yono. Paham, saya pakai malah. Les suge-suge wong. Sampai jika itu sungkan, sanggup suge wong. Ini apa les bensa. Apa? Les bensa. Konconi Imam Malik, musuh Imam Malik. Ya, maksudnya musuh ilmu. Masyur. Kulo gada tukaran, kulo nu gada nopo jenis al khilaf ya Imam Malik Wales. Imam Syafi'i lucu, Imam Syafi'i ngaji nih Imam Malik, tapi fakih anut Imam Les. Jadi nak takoi, nak fakih anut cinten, ya anut Les. Tapi nak hadis anut Imam Malik. Kita ya hadis jangan pinter Imam Malik. Ngamuan Imam Les itu musyur tukaran Imam Les. Tak cerita nih tukaran ya. Orang banyak kue rebutan rokok, rebutan rokok penting-penting. Saya lek jadi anut konflik kancau, aneh-aneh. Imam Les niku nyurati Imam Malik. Kaifa indakal istidlal? Cara kowe istidlal piye nek ora ana Quran, ora ana hadis. Imam Malik kan menjawab amalu ahli Madinah. Ah ngger ditakoki muni amalu ahli Madinah. Ya nek ora ana Quran, ora ana hadis, ya tolok ukure perilaku ahli Madinah. Kenapa? Ya mergo darul hijrah. Apa? Dari, berarti perilakunya orang Madinah itu terbentuk oleh tarbiyatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fal kailu ya kailu ahlil Madinah, wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah, misalnya wal kullah ya kullatu ahlil Madinah. Semua tolak ukur itu ya ukurannya Madinah. Oh, gak terima memelas ndekne wong Mesir berkenapa? Mesir. Alam ta'lam jadi anna ashabar Rasulullah tafarraqu fil buldan minhum fi Misra wa minhum fi Irak wa minhum Kufah mudhana Madinah. Kau pernah ngerti nak asabur Rasulullah tafarroku fil buljan. Wono seneng Mesir, wono seneng Kufa, wono seneng Dinti, Madinah, Madinah. Apa seneng dorono-rono itu rambentuk masyarakat. Nak omong seneng HP kemana? Imam Malik gak terima nyurati meneh. Kanu Afrodan, semua orang Dinti ku mau individu, gak iso bentuk komunitas kultur. Seneng iso aku Madinah. Wah gak terima Imam Malik semua suruh tu karane. Jasa. Bener di jarawi. Aku ada tadi juri loh, kau sopo baru nara aku cuma nopo doa ngali melalui apa berpikir. Cuma aku lor amikir songko faham, kau amikir songko raro, yuk top fitan ini. Ya orang sampai kau dukung sopo. Les apa Malik? Malik apa Les? Kau lah yang kau pertuunas itu jenis itu. Ujini rakus melalui loro. Ya jadi kau nujuk nona. Ijtihad itu songko kualitas ilmu sing luar biasa. Ya, rata-rata ulama dalam hal ini dukung Imam Malik. Piye-piye ya bener Imam Malik. Yang kemana-mana itu afrod dan individu, tidak sampai menciptakan satu kultur. Misalnya Abdullah bin Amr bin As ke Mesir wahda. Nanti beberapa orang ke beberapa negara itu kan masih wahdarnya. Kalaupun jumlahnya afrodan, kalaupun tidak satu ya paling lima paling. Bandingkan Madinah kan bisa alfu sohabiyin mi'atu apa? Ini kan membentuk satu apa? Kultur besar. Maka ketika Nabi ngendikan misalnya zakat ini jumlahnya ini isruna miskolan atau sekian khom satu awakin atau apa, ya awaku ahlil Madinah, wal miskol ya miskalu ahlil Madinah, wal kailu ya kailu ahlil Madinah, wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah. Tapi Imam Les ya rasa salah, artinya rasa salah lah rumangsane jenengan orang-orang yang ke Mesir kemana-mana gak sanggup songko ilmunya kanjeng Nabi. Itu kan ya gak bisa dianggap enteng, apa gak bisa dianggap enteng, biye-biye yaudah sanggup sanggup kanjeng Nabi. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun khurfa minal fahri awya rasfa minat diami. Jadi makanya khilaf ini bakin ala khilaf. Ya biar tetap khilaf. Dua ulama besar. Bodoh-bodoh meriti Imam Zuhri. Nah, Les bin Sa'ad. Kalian Malik bin Anas. Dan Malik bin Anas. Jadi luar biasa. Jadi nopo. Ya sudah seperti itu. Enggak masalah. Menunggu khilaf ulama. Tapi tadi kalau secara umum, secara acak tentu dalam hal ini benar Imam Malik. Jadi Madinah itu terbentuk, ya kata Rembang lah misalnya.
sak ono wong kok ngalim ning Rembang iki akeh alim tenan, karena komunitas saya kan banyak orang alim apa ngalim ning Dayak. Waduh ya repot, maksudnya ya ora suudan tapi ya repot, kira-kira apal tahlil ngono wis kondang apa? Kondang apa? Tapi wong alim kok ning Rembang. Wong kan kom saingane kan ketat. Sopo sira ora Gus Naji, ora Gus Koyo, kan saingane ketat. Ana kira sore bener Rembang tuntas. Ora kabeh apa? Ono ora NTT nanti. Ya kayak gitu lah, artinya gini, kalau Rembang saja bisa menciptakan seperti itu, apalagi Medina. Kan ya maksudnya ragu di Rembang lah, banyak lah kota-kota, misalnya Rembang, Kediri, Pasuruan, kan banyak kota-kota yang dihuni pondok-pondok besar. Ini kan kompetitornya mesti banyak. Artinya kultur ini kan coro kultur moco iana, kultur macam apa kan. Kan memang dekat sekali. Saya minta cerita nih Rembang, saya bangga Rembang bukan karena saya orang Rembang, enggak. Alim-alim wong dhisik ning era modern Sayyid Abi Bakar Sato. Sinten Sayyid Abi Bakar Sato? Lho ngono iku ndek kakak kandung jenenge Umar Sato. Iku putune ning Sidang, rupane Sayyid Hamzah bin Abdullah bin Umar Sato. Umar Sato ndek putu Sayyid Hamzah urip ning situ. Paham ya? Sayyid Hamzah moro sarang. Mergo goleki muridé Sayyid Umar, ketemu Mbah Ahmad bin Su'aib bae Mbah Mun. Paham ya? Terus Sayyid Abi Bakar Sato duwe guru jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Iku deputu keempat jenenge Habib Haidar. Iku uripe ning Sedan ning Lasem ning daerah mriki. Dadi mantune Sayyid Hamzah Sato. Artine Mbah kula umur 10 tahun, iku ibuke nate digarwa Sayyid Hamzah Sato. Dadi orang sini kan garwa ning Sedan kali. Terus pokoke walhasil komunitas sini itu. Dan dulu orang ya kenangannya ya ngaji mbek Sayyid Hamzah Sato gitu. Ya semua. Lah ya mbok delok ngono wis ketok betapa wong alim iku napa kok. Wis dhewe Mbah Mun gurune Sayyid Muhammad. Iku diantarane Sa'id bin Hasan Al-Yamani. Mbah Zubair yen ngaji mbek Abai Hasan Al-Yamani. Terus era putrane nanti dolan teng Sarang era Mbah Zubair. Dan orang-orang ini gurunya Sayyid Muhammad. Jadi walhasil artinya komunitas selama wong alim sak dunya, apalagi era Mbah Mun dunya wis gampang kabeh. Hampir semua ulama top dunia nanti dolan teng Sarang. Tapi kan pun era gampang kabeh napa? Tapi era gampang tuh ya pek, tapi kan ribetnya kan saking gampangnya transportasi kadang kan nginepe mok sedina. Napa? Karena sudah tiket pesawat. Kalau riyen mboten, justru karena susah transportasi muni dolan ulanan napa? Muni dolan niku. Kata Sayyid Hamzah pertama niate nggih namung beberapa bulan, akhirnya malah manggen teng Sedan ngantos kapundhut. Niku artinya gini, semua orang Sarang, orang Sedan niku berarti keluarga musyawarah Mbah Sayyid Hamzah, meskipun di sini enggak punya turunan, tapi beberapa orang dinikah beliau akhirnya keluarga musyawarah, napa keluarga besanannya kan menciptakan kultur apa? Akhirnya bareng sinten Mbah Zawawi gawe madrasah. Larian donaturé termasuk buyut kandung kula jeneng Mbah Rahman. Ya sing gawe masjid Naruan Mbah Rahman. Iku kanca akrabé Sayyid Hamzah. Dados donaturé Sayyid Hamzah. Termasuk maksudnya ya banyak tentu. Terus ya sudah gitu kulturnya gitu kan. Wah, membentuk kultur besar apa? Sementara daerah lain mungkin enggak tepaan punya kultur itu. Apalagi Pasuruan itu kan membentuk kultur besar. Dulu Habib Ja'far rawuh ke Pasuruan beberapa, selain dulu sudah ada pondok Sidogiri, ada pondok-pondok SC juga sama, ada Sayyid Abu Bakar Segaf yang Sohibul Ihya. Nah, daerah-daerah kayak Pasuruan, Gresik, Rembang itu kan punya kultur Kudus. Kudus karuan Syekh Nawawi sing alime ngono iku sebagian garwane iku digarwa Raden Asnawi, membentuk Kudus seperti itu. Seperti itu, seperti Raden Asnawi, guru-guru ono Gus Jigang barang macam-macam lagi semua ono. Tapi kita mau cerita, jadi enggak bisa kota daerah wong alim dadakan ora iso kudu ono. Lah iya bayangno Madinah, balik-balik bayangno Madinah. Madinah kok disaingi Mesir bangkune ngono, maksudnya wong ya mulane 15 tetep masuk dene ngomak ngamuk tetep kula gadah surate 15, jadi ada kitab yo lengkap surat. Ila Malik Imami Ahli Madinah, yo muji-muji Imam Malik. Dipuji-puji alim alamah gurih, tapi kayakku sayang terlalu asobiah sidik-sidik Madinah. Alam taklam anas ashabah rasulah tafarroku fil buldan seminhum ila misra wa ila irak ini. Apa mbak arani mereka gak nggawa ilmune nabi, mbak harus ngamuk. Tapi pas yang ngamuk ini babiku wong setuju Imam Malik.
tidak segampang itu bentuk komunitas, bentuk kultur. Paham ya? Ya mungkin ae misalnya daerah liyono wong alim ya mungkin. Tapi kalau kultur ya mungkin Afrodan bisa. Ya napa? Afrodan misalnya kue wong NTT alim iso wae wong pangeran kuoso. Tapi kan gak iso bentuk kultur. Terus kayak pertama nggih mondok ning kono nggih pondok ning kono kan mesti wong teko pertama njuk donga. Ora njuk ngaji. Daerah ndi-ndi nganggep kiai ku tukang dukun apa tukang ngaji ya. Lah ya daerah sing rung terbentuk alim. Kira-kira kowe klunak-klunuk, iku kira-kira wong rono iku njuk mulang apa njuk donga wis jawab e. Tapi nak daerah Rembang, daerah wong alim, mung suwane wong alim rata-rata ya takok hukum untuk ben ngaji. Tetep lah itu kultur apa? Kultur. Ayo beda. Nah, ya makanya kayak yang Gresik, Pasuruan, terus Rembang, Kudus, itu daerah-daerah yang ya, yang luar biasa karena sejarahnya tadi. Jadi hampir semua orang Sidan, orang Sarang, orang Lasem itu semuanya besan sama Sayyid Hamzah. Nama sini keluarga Musyawarah, nama keluarga Musyawarah. Nanti faja'alahu nasabahu wasiqah. Akhirnya di sini tu ambil kitab anak itu koyo akrab, akrab banget. Mengklon gada lemari ini cerita tahat di gada lemari ini saking apa itu ini kursi ini apa itu ini diban apa diban rian pas mbah kula kandung Fatimah nunekah halan mbah Sidik menaruhan itu mbak mbah Hamzah dikai diban tapi mbah Fatimah bukan berarti mbah Hamzah ibu nate dinekah tapi mbah wonten mbah Fatimah ini anak tiri cara Jawa itu gada diban iku dihadiahi Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah sering suwi nak teng gladak, di gladak kula niki sak niki kula ngene niku riyen sering tiga pinara Sayyid Hamzah iki lami-lami nak teng mriki. Karena nili Iba Fatimah. Iku singkat cerita era Mbak Fatimah dikene ibu. Ibu kare yen Mbak Fatimah dikene ibu. Kalau ibu wis timbu ada apa iku nampan timbu ada macam-macam timbu ada apa perabotan masak. Tapi ibu ngendikan ngene kula cek. Iku dipan iku oleh Doro Hamzah loh. Terus kalau kuyon ini, aku kan kalau pek, yo pek. Terus kalau pindah ngaler, pernah tak gue turu beberapa kali. Terus tak kan berubah di lemari. Terus sebagian lemari kitab kulon itu sanggeng materi bangku yang nanti di mana ditambah Sayyid Hamzah. Dan ini mau cerita saja. Mungkin nomor tiga sih nama Sayyid Hamzah. Ya itu cerita. Jadi Sayyid Hamzah itu moro Rembang itu karena faktor bayi bahmun. Nanti ketika wong sedan raroh nasabe Sayyid Hamzah doa di Nabi. Sing berso itu bahmun. Mbah Mun pirsa mergo duwe dokumen ning Mbah Ahmad napa? Mbah Ahmad. Dadi Mbah Mun duwe ibune Imam Mudah binti Ahmad. Mbah Ahmad iki sing murid Sayyid Umar. Sayyid Umar iku mbah kandunge Sayyid Hamzah. Hamzah bin Abdullah bin Umar. Lah Abi Bakar Sato dhewe sing ngarang anak Thalibin murid Sayyid Umar. Kados kula bedhe Fuad nonton. Dadi Umar iku asanuhum luwih tuwa. Lah ini yang Abi Bakar unom. Dadi Abi Bakar Sato iku murid Umar. Singkat cerita Abu Bakar Sato di guru jenisnya Sayyid Zaini Tahla. Iku di putu jenis Habib Haidar. Iku mantune Sayyid Hamzah. Abu uripe teng kawasan mriki. Jadi artinya gini ya, Rembang itu di era modern saja, apalagi era Basibar, apalagi era Bahuzali itu tentu intensitasnya lebih tinggi. Wong era modern aja. Cuma nak era modern yang sekarang itu memang ya bagus lebih akrab karena gampang semua. Tapi nilainya itu tadi gara-gara gampang semua kan nak dolan juga suwi ya Pak. Dulu Habib Salim As-Satiri nanti rawuh teng Sarang, tapi kan paling suwung. Ya banyak lah yang rawuh ke Sarang. Kan. Kalau dulu enggak, memang lama sekali, kadang bulanan, kadang akhirnya mustautin. Bahkan apa? Mustautin akhirnya enggak. Enggak ada zaman roh. Artinya kalau Rembang saja bisa seperti itu dan menciptakan kultur, apalagi Medina. Si dibentuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam disaksikan ribuan sahabat dan prosesnya panjang sampai 10 tahun kan Nabi temui di Madinah. Lani falkeil yo keilu ahlil Madinah wal wasnu yo wasnu ahlil Madinah yo miskol yo miskolu ahlil Madinah wal awak yo awaku ahlil Madinah. Ya, tapi les yo bener menyoal. Mungkin ngerti soal Imam les yo ribet. Mesti uang terus gak pede dari uang Mesir, gak pede dari uang Irak, gak pede dari uang Gufa. Baru kayak les ngamuk. Kowe ku wong alim tak akone tapi asobia sithik-sithik Medina sithik. Alam tak lam ya anak sahabat Rasulillah tafarraqu fil fulk. Ngamuk. Ya malah kecewa. Ya dibales. Jadi kan ulama ya oleh tukaran, tapi urusan ilmu. Nah kowe ora urusan. Ya iku padha nek tukaran ya mesti jenenge wong ora tukaran, gak seru no.
Tapi yo bedane mutu wae gak mutu, no? Mutu wae gak. Qala dawu sapa Allah Sulais rahimahu wa ta'ala maro itu ora ning alingsun aliman wong alim qatu ajma'a kang luwih komplit min az-zuri tinimbang Imam Zuhri. Wa qala Ayyub rahimahu wa maro itu a'lam min. Maro itu ora ning alingsun a'lam wae wong sing luwih alim min tinimbang siapa itu Imam Zuhri. Wa qala Malik rahimahu iki sing muji murid-murid Allah yang murid-e Ayyub yang murid Malik yang murid-e. Malahu fin nasi nadzir. Keren deh. Ya ana Imam Les muji gurune maraitu aliman qattu ajma'a minaz-zuhri. Iku oleh muji Imam Les ning gone Imam Zuhri. Maraitu aliman qattu ajma'a minaz-zuhri. Nah Imam Malik oleh muji malahu finnasi nadzir. Kita ayo pancen simpel Imam Malik. Malahu finnasi min nadzir itu enggak ada tandingannya. Cara kowe dadi Imam Zuhri seneng deh, dipuji maraitu aliman qattu ajma'a minaz-zuhri jari Les tak jari Imam Malik malahu finnasi min nadzir engko ana tandingan malahu ora ono kedeles finnasi nadzir dan utawi tondene itu kembaran itu ndak ada kembarannya jadi yang terbaik Imam Zuhri itu apa yang terbaik mon titik wa huwa utawi Imam Zuhri makdudun terhitung misi ghori tabi'in sang cilik-cilik tabi'in adroka asrotan minas sahabat adroka mudi sapa Imam Zuhri adroka asrotan yang 10 minas sahabat sang sahabat. Ya lumayan menangi dengan 10 sahabat kama Ibnu Khaldun. Wa kana Amr bin Dinan yaqul ayu sayyidi tasuri. Laqad laki itu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas wa lam yalqahum. Ayu sayyidi dine perkara win tasuri ya wong ya sing ra cocok bareng. Faqad laki itu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas wa lam yalqahum. Ya sing ngenya ya ono wong donya. Jadi Amr bin Dinan Imam Zuhri sapa? Undene ketemu sahabat cilik-cilik. Aku ketemu Ibnu Umar bin Abbas dene ra tau ketemu. Ya ya wong ya ono sing ra cocok bareng wong donya wa. Ya ya donya. Filsuf kaya kowe bareng ya ono sing ra cocok ya ben tapi kok luwe akeh sing ra cocok. Ya ada dengan kan ana sing sudon oh, sak Imam Zuhri ana sing ra cocok Imam Zuhri dikomen ayu sayyid intasu ndek niku sapa laqad laqitu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas wa lam yalqahum itu maksudnya kan suhu-suhune ilmu atau ketemu Imam Zuhri ra tau ketemu sing dunya dadi ngene ora ana dunya iku napa sepakat ra iku kudu ana sing ra cocok ben rame apa masih masalahnya kowe sing ra cocok bojomu mertuamu iku berat orang terdekat gak cocok. Ra cocok kok ngene wong liya sing ra penting kanggo kowe iku oleh ra cocok. Kowe ora rabi bojomu ora cocok, mertua ora cocok, ipemu ora cocok, nek elek-elek nasib. Orang terpenting di sekelilingmu ndak? Lah kok bareng anakmu gede ya kecewa mbek di bapak kowe. Iku lara-lara iki. Ra cocok wong liya sing ra ono hubungan. Ra ono hubungane. Iku enteng apa? Enteng. Gue syarat urip napa? Ora kok ora cocok orang terdekat kowe. Kacau apa? Faqad Imam Qurawa sapa Az-Zuhri Imam Zuhri Makkah ta Makkah faqala amr ihmiluni ilaihi. Gowo sira ning sini ilaihi maring Zuhri wa kana qad uqida lan teman-teman ono sapa amr qad uqida teman-teman wis lumpuh sapa amr. Maksudnya dilungguhno dia sudah ada kuasa ngadeg. Falam ya'ti ashabahu. Falam ya'ti mongko ora teko sapa amr ashabahu ila badal ring kecuali sungi faqalu kaifa ra'aitu faqalu wa ma ra'aitu mithahadal quraisy faqalu. Jadi pertama ngenyek, warang ngenyek, kan dia muangkel, anggar wong kok muji Imam Zuhri ya, muangkel dan akhirnya Amr bin Binar ayu sayin intes Zuhri nah, suatu saat Imam Zuhri dolan ning Mekah akhirnya Amr sing wis lumpuh iku muni ikhmilu ni ilai jaya aku jak rono ini wis posisi uida cara saya di dorong ke kursi apa? Roda akhirnya ketemu ketemu ngetes ngetes sewengi jenis Zuhri wong alim tenang berarti tes wa wa hima ra'aitu misla hadal quraisy qattu wa kaifa la wa qad hafidhu illa al fuqaha isabah wah jebule wong ngalim tenan ya wis lagi lah nek kan gak berarti tes nak bagi tok goblok ya mari perkara tok kan jadi dhisik dimitosno nak dimantu hafid itu berkah apa buar ge mantu tambah melarat tah basuwe tambah melarat ya jebule njen ra hafid kan ya ribet to dibuktekno tambah jatuh. Wa wa demi Allah maraitu ra ningali ingsun misla hadal quraisy sak menika quraisy faqat. Wake fala khaliqa ya ora ngono wa qad hafidha teman-teman apal sebuah suri ilmal fuqaha isaba yang ilmu ni fuqaha isaba. Wa kata pelan wis semua Umar lalu ilal afaq alaikum bibni Shihab. Akhirnya Umar bin Abdul Aziz gawe maklumat karena beliau seorang amirul mukminin gawe maklumat ya alaikum bibni Shihab. Dadi Imam Zuhri ku kondang tenan wong alim personal yang ngakoni presiden yang ngakoni bahkan presiden bikin maklumat kamu semua harus ngaji Ibnu Shihab. Alaikum bibni Shihab. Fa inna kum mongko satemene sira kabeh la tajiduna ora metu sira kabeh ahadan ing suci a'lam sing luwe ngalim bisunnati lan sunnah al-bati kang wis liwat minggu ini bang Mas.
Ini kabeh soro fakhron nanan apa soro fakhron nanan ini kebanggaan kita karena kita semua madzhab Syafi'i napa madzhab Syafi'i Syafi'i murid Imam Malik Imam Malik murid Imam Syafi'i ya, soal Syafi'i ae dadi koyo kowe-kowe ya takdir apa takdir. Oh, dari Imam Syafi'i sebenar kok urip cung-cung ilmu ku akeh kok dadi ngene iku piye? Jawab ya, akhir zaman, Mbah. Yo tenang Imam Syafi'i lah kudu mbok terangno. Akhir zaman, Mbah. Akhir zaman, Mbah. Mun pirsa to dawuh Nabi nak zaman tambah akhir tambah bulat. Sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo tak warai nak ketumen sapa Syafi'i. Ya, jadi anak percaya kan Nabi ngendikan enggak ada zaman illa wa ba'dahu syarrun minhu. Waqad kana hadza akhiras zaman ya fa kana kadzalik. Paham? Nah, insyaallah. Oh iya ya cung sauni muni musuh. Wa wa Imam Zuri min ulama iddin saking setengah sange ulama agama wasia salan ahli politik ma'an khalibar. Ini termasuk sing tindut Mbah Mun. Wong nak kepen bentuk negara iku kudu akrab mek wali ulama. Imam Zuhri iku alim-alime wong ya koalisi mek Umar bin Abdul Aziz karena ndak bisa mensyariatkan kebaikan secara masif itu ndak bisa kalau enggak melibatkan negara. Dia kalau enggak melibatkan apa? Negara. Sebuah biaya negara tetap manfaat. Misalnya koyo masjid, kowe duwe-duwe kowe gawe masjid di setiap alun-alun. Enggak bisa kan kalau negara? Bisa semua alun-alun kota dikasih masjid itu gawene negara tak gawemu. Negara. Semua departemen masjid, departemen besar mulai kepolisian, keuangan, ono masjid itu ora? Ada semua. Di Menteri Keuangan ada, di BI ada, di kepolisian gara-gara ono masjid akhirnya ono takmire. Kadang yang status-status kok kue-kue ngene. Akhirnya kan lumayan ono ngaji di mana? Di mana-mana. Wong kiai ini kemenku ya brengkon salse mbek kula, ya banyak lah. Ya soal rambik kue yang dora kenal kue asline ku Indonesia ku jalan agama lha kok ya ora roh ora tau takok kue. Paham apa? Nek kowe kula kan roh sering tanglet kula. Ya ya sing iso nggih masjid ning semua alun-alun kota sapa jajan. Negara terus digawe mewah ngono. Masjid alun-alun kota ono sing elek to ora? Mboten. Ya iku mengane wa min ulama iddin wasiyasah ma'an. Jadi tau kangelan dene karena pernah ngitmai wali amri yang enggak sesoleh Umar bin Abdul Aziz. Para Mbah Mun proses ya kudu sabar. Fakat khodamah ya kados yai lah menangi Pak Harto yang seperti itu dengan ulama, ya menangi macam-macam SBY sampai era di mana tradisi umarok menghormati ulama. Ya kabeh kan ya proses tidak langsung untuk empuk kabeh napa? Proses. Sama Umar bin Abdul sinten Imam Zuhri ya tidak langsung dapat khalifah yang bernama siapa Umar bin Abdul Aziz. Nanti ngitmai khalifah-khalifah sebelumnya yang enggak sebaik Umar bin Abdul Aziz. Ya mujine wa min ulama iddin wasiyasah ma'an apa? Bahwa min ulama iddin wasiyasah ma'an fakat khudama mongkon teman-teman ngitmai sopo Imam Zuhri Abdul Malik bin Marwan wa wala tau hisaman wala bisa libasal judi dan ini ya tahu jadi apa jenenge tentara negara tau terus Mbah Mun nanti jadi tentara Mbah Mun nanti jadi tentara karena dulu Mbah Dar itu ketua Hizbullah apa? Orang-orang yang tahu anggota Hizbullah kan direkrut jadi TNI dulu. Lah Imam Zuhri nate wala bisa libasal jinti. Oh dadi mana kula nu tambah sepuh tambah kagum mbek Mbah Mun. Dadi cerita beliau itu mirip-mirip ulama dulu. Ini kan jelas ya Imam Zuhri orang setop itu wa huwa min ulama iddin wa siyasama. Faqad khodama Abdul Malik bin Marwan wa waladahu Islam. Dadi artinya yen kira iso bantah, lho Imam Zuhri bejo khalifai Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Ini ngaji murah khatam dul-dul iku puncak empuke. Dhisik yo ngitmai Abdul Malik bin Marwan, ngitmai Hisam sing ndak sebaik Umar bin Abdul Aziz. Ulama kon dadi tentara yo yo gambar wong. Artinya ini yo tau kecewa, mrene ulama tok kan otakku yo wis dadi pasukan mangkel gak kowe misal. Biasane gue serban terus gue apa? Jatah. Tapi ya disabari wae, Imam Zuhri nggih. Disabari wae. Nang ngaji ben ramen ngomak ngamuk wae. Ora ngaji geger senengane. Ki ayo parekno guru mesti parek sebat. Lah ki malah ngrasani terus, malah ngombe geteh wong mbok ben bocah ora tau. Memang samu ngrasani wong gak dosa, ngrasani wong itu dosa meneng ngrasani ki ya. Ayo sibuk ahadukum ayakul lahma akhihi maitan fakarihtu. Wastak dolan ngangkat dadi kodihu ing sinten Az-Zuhri sapa Yazid bin Abdul Malik. Mulai lumayan dadi tentara, rada naik kelas dadi kodi ya. Nek dadi kodi keren ya. Nyekel palu mek ngenteni wong sengketa wis nutak-nutuk. Duh, putus. Soale kaya dene. Ya proses apa? Kok kowe ngene iki lho melarat, proses apa? Dene kok betah ya terlalu wong proses. Yo nek jenenge mlaku iso ngakhiri apa? Iso. Yo ndonga wae kudu iso ngakhiri, apa? Dadi bodho ya diakhiri melarat. Diakhiri sial yo kudu diakhiri. Pokok terus kabeh ulama sarahku iso ngakhiri.
Wabe ulama tau melarat. Ya iya tau ketua TPI tau macam-macam. Tapi dia bisa ngakhiri. Bapak bisa ngakhiri. Mbak Arwandi sewangi ya iya lorok abe ya dia bisa ngakhiri. Sarah kong soleh-soleh dia bisa ngakhiri. Ya dia bisa apa? Ya rata-rata umur 45-50. Jadi dia jauh harapan doa. Oh itu dulan umur 40. Oh itu rana indikasi ngakhiri. Takobel Allah minat. Alamat apa? Wis tutup buku kan, ora nang 40 wis ora nang perkembangan. Tak jero sampean malah mau kesuwen aku 27. Waduh. Ampun ya itu. Niku. Ya wis 40 kota. Nah, alim pancen mau sak menoto ukuran ya nggih wis 27 selawe alim selamat. Nah, nasib 40. 40 kok wis gak ono perubahan wis. Apa? Alamat. Tapi dalilem kan mantuk ora iso innahu ala kulli syai'in. Ya sauni unimu pada hiburan doh, pada hiburan doh. Semua itu dilihat inna buha. Ada kulis yang kotor. Misalnya suwita tahun gak ijek melarat, tetap optimis inna buha. Ada kulis yang akhirnya dituruti pangeran mapan sakulan tu semut. Semutnya kesampaian orang mati, gua tahu suke. Senang contoh sahu. Wada karofi ilamil muakina nama Muhammad bin Nujama Afatawiyahu. Mumpula sapa Muhammad bin Fatawi ya ing wiro fatwane Imam Zuhri fi salasati asfarin dhamatan ing dalam 3 jilid sing gendut ala wa bil fikih. Dados ada orang pengagum beliau kemudian fatwa-fatwa Imam Zuhri dikumpulno itu menjadi 3 jilid sing gendut. Berarti apa? Sudah sangat banyak sesuatu sing nanti difatwakan Imam Zuhri. Mata sana tarfin wa sirina mi'ah ni sanata ini wa sabina sana. Dados umure beliau gitu masuk Muammar ngantos 70. Loro tahun ya suwi lah. Akhroj jalahus sitah. Sekaruan siapa yang enggak ngerti Imam Zuhri. Akhroj jalahus sitah. Maka semua Al-Kutubus sitah kerso ngriwayatno saking Imam sinten Zuhri. Akhroj al-Harawi fi dhamil kalam Abdillah bin Yarqol lam yakun as-sohabat. Lam yakun orang-orang sobat as-sohabat sohabat wala tabiun. Orang-orang itu yaktubu napodon nulis sobat sohabat dan tabiun al-hadis yang biro-biro hadis. Dulu itu enggak ada orang nulis hadis. Innama kanu yang mesti nono sobat wang agak yu adunaha lafdan-lafdan. Jadi di sana ngendikan hadis itu salafat salafat. Wayak hudu naha khifdon. Apa wayak hudu naha? Jadi misalnya nak dawai ini innamal a'malu binniyat mandek. Ya salafat salafat. Wa innamalikul limriin manawa mandek. Terus mandek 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 ditaktek dipotong-potong nanti dua paling sini apa innamakanu yu'addu naha lafdon lafdon tapi wayak hudu naha lafdon illa kitab sodakot kecuali kitab tentang sodakot karena polanya random. Sodakot itu kan paling aneh nih zakat misalnya wedus patang pulau terus muda walang pulau terus kan fafiku lima aten gak ada fafiku lima aten ini gak ada kan terus menculotnya gak sesuai hitungan yang di awal lipatan di apa? Zakat. Di zakat itu kan unik. Yeah. Maka harus ditulis karena enggak ada pola yang bisa mendobit ya. Enggak ada pola yang bisa membatasi. Jadi orang kok per 40 lipatannya 480, 880 berarti berapa? 120 terus 160 itu enggak. Ujung-ujung terus fafiku lima atin kada kan terus lucu kan? Yeah. Nah, karena polanya itu tidak apa? Tidak seragam harus ditulis karena itu murni riwayat, enggak bisa dilogika karena terus kok polanya kok begitu. Paham ya? Okay. Yang mana apa? Wa ya'khuduna hifdan illa kitabas sadaq. Wa sya'ulan perkara ya siru kang sidi ala dikang yakfi fa'alil fahis wong sing bakas batal istiqsa sa'usi penelitian. Hatta khifasi gotin kuatir no ali alal ilmi apa durusu apa ilang. Wa asro alan jadi cepat fil ulama apa al mautu mati. Jadi karena dulu itu hanya dihafal-hafalkan tetap suatu saat itu hilang karena hanya dihafal. Maka Umar bin Abdul Aziz kepingin itu ditulis. Ya, jadi ya mau, rodok sudun mau. Orang-orang zaman setelah itu kan gak meyakinkan hafalan kan daripada masalah di tulis. Fa'amar Umar Abu Bakar bin Hazm aning zur makana min sunnatin. Aning sedene kelakuan ungkur ni ngalono sira makana ing opo wae kang ana min sunnatin au hadisin faktub. Mongko nulis sira wae makana min sunnatin. Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm Al-Ansari Al-Madani. Ismuhu wa kunyatuhu wahid. Jadi Bakar itu ora krana di anak. Normalnya Abu Bakar itu kan alam kunyah. Iku di anak jenenge Bakar. Tapi niki mboten. Anake yo Bakar, ndekne dhewe jenenge yo pancen Abu Bakar jenenge ismuhu wa kunyatuhu wahid. Napa ismuhu wa kunyatuhu wahid. Waliya jabat sapa Abu Bakar Al-Qadha ing kono. Kula iki eling tenan, kula pas ngaji Mbah Mun dari yai.
jogeman anti pemerintah. Mergo sanate kuwi nganti tok Kanjeng Nabi kuwi liwat wong-wong sing nate jabat. Imam Syafi'i nate dadi qadhi. Saiki Imam Zuhri yo nate dadi tentara. Lah saiki Abu Bakar bin Muhammad bin Azam walial qada ya tau dadi PNS dadi qadhi. Saiki akeh wong saleh sing anti pemerintah. Iku gak sanad kita. Dewe Mbah Mentu ndak sanad kita. Kita ini sering punya sanad wong alim alama sing kerso jabat. Lah soal kue aslinya kerso cuma raba, juga masalah. Tapi ojo terus anti, paham ya? Kue ku kurang gelem apa raba ya, coba. Lah nangun ora usah anti, paham ya? Ojo kok terus sing apik sing ora jabat koyo aku, sing bener nak ngomong sing apik. Ya aku tak kok ki ora gelem ta raba yo. Pantese ora gelem iku aku, bolak-balik ditawani terus. Wis pokoke walhasil ngono ya iki sejarah ya. Wau Imam Zuhri dadi tentara kan? Bareng dadi tentara kok ngalim menapa pas dadi tentara ya nyekel tembak ambek mutolaah ke mutolaah menoh. Sesuai konangan rajane diangkat dadi qadhi. Era Abdul Malik. Era Umar bin Abdul Aziz wis keren ya, diangkat penasihat presiden. Yo proses, ora ono wong langsung penasihat presiden. Proses apa? Proses. Pak gue ini goblok proses. Mestinya iso diakhiri jenenge proses itu. Kayak beras dimasak proses. Suatu saat dadi sego ramen beras. Mau gue kudu yakin semua ini proses. Proses. Kudu ono tanggal akhire. Mau ono tanggalnya ora ono taune. Kayak ono Joko tua takut. Kawin kapan, Kang? Oh, 20 Januari aku serabi. Wah, kancane seneng. Bareng tahun berikut yo. Mau tanggal itu, Kang. Tahun ini. Si beliau ada tanggal ini. Tetap rencana rabi ini aku 20 Januari. 2001 takut. Loh, kok Januari orang rabi? Aku mau tanggal itu, Kang. Mesti nak tahun ini urung. Ribet kan? Ya jelas ya, jadi pulau ileng. Uang itu ndak harus jabat, memang ndak harus. Tapi ojo anti. Kowe mbangun lah dewe ora kok terus kowe kon jabat mboten ojo anti. Piye-piye Wali Songo riyen Sunan Ampel iki bagian dari Majapahit. Dadi pengurus riyen Mbah Sambulasem iki bagian dari pemerintahan Solo. Pendiri Sidogiri Said Sulaiman iki nanti penasihat pemerintahan Mbah Solo. Semuanya gitu sejarah. Mbah Zubair riyen nanti Hizbuwo. Lah orang yang Hizbuwo otomatis jadi TNI. Ya semuanya Mbah Mun ya nate DPR, putra-putrane ya nate DPR, sebagian ya masih DPR. Karena kalau kita anti itu, dewe Mbah Mun kehilangan sanad, mergo mbah-mbahmu, guru-gurumu iku kersa jabatan. Ya soal saiki ra jabat ku ojo terus dadi kias. Iku amrun ghorib, ini peristiwa sing aneh. Wong ahlul ilmi kok gak dibutuhno negara iku ghorib. Mestine anggar ahlul ilmi dibutuhno negara itu baru tidak ghorib. Jadi kayak aku aneh nanti. Aneh kue. Kalau pulak balik, jauh no pejabat konsultasi. Yo jelas wali al kodok, nopo. Wali al kodok. Bukul orang gawe gawe no kita pe. Wali al kodok. Bukan apa mana ni orang no. Wali al. Apa mana ni? Jabat jabat wali ya, gue. Walian jabat sobat Abu Bakar al kodok ing kodok. Semal imaroh mengkonduli jadi pejabat Amir bil Madinah. Keren kan? Keren. Ibnu Hazm wong top tenan, wong alim tapi dia tahu jadi Amir Madinah. Kira-kira bupati waria saat musimil haji lusiman terus dia ini ketua KPIH ketua kemenak bagian urusan haji lu kalau menangi kalau mau ada sarang itu mbah mun ijek ngurusi haji negara yang nganti ngangi seragam pramuka seragam negara ya, sehingga alhamdulillah karena ulama do kerso saat ini negara sampai sekarang yang bagian fatwa juga pakai ulama apa pakai saya beberapa kali ditawani tapi kalau dereng nanti karena ya saya sudah haji terus tidak mendesak nak sing liyane isih ono tapi artinya negara ini baiklah kalau yang lembaga haji masih nyuruh ulama untuk yang kalau ada apa masalah-masalah dadaan itu cek melibatkan apa ulama. Karena ada percaya daftar, nggak daftar. Mungkin kau ahli bab apa haji. Mungkin tak kau ipi hukum itu waful kaid. Mungkin malah ngamu. Wong kau tak tahu waful pi. Iwak merusak ikab. Wah, yo ilmu ni cek cek ada, nabo. Yo kacau, nak mesti ni kau yo kacau. Kacau. Waful ni kaba. Pi hukum itu waful omong-omongan. Ya yo kaji orang orang omong-omongan. Iku jadi gak fatwa. Iwak ngamu. Iku jadi. Ucine gak mufti wong apa? Wong barang mina diperluas utawa apa matof diperluas. Kok diperluas yo? Lu gak anut zaman Nabi. Lah masamu kipas angin apa ono zaman Nabi? Mulane ora dipayu dadi mufti yo perkara ngene iku. Ngamuk yo apa?
Ya dadi waria sata musimil haji li Sulaiman bin Abdul Malik. Jadi kunane kuno ulama iya kerso kon mimpin kontingen haji. Ben ana muskilatul haji ku takok be ahlinya ya. Ben ana muskilatul haji itu tanya sama ahlinya. Kayak kemarin tahun kemarin Gus Saufal, Gus Said yo kerso kemarin mimpin haji Jateng. Gus Said sarang artinya itu panutan kita, orang-orang soleh, guru-guru kita ya kerso jadi pemandu haji negara. Ojo kok kowe kasut tok, kowe enak cara usah bayar. Kuwi bener kasut. Terkasut. Di haji itu banyak masalah yang negara itu ndak tahu. Taunya negara itu manajemen dan administrasi, maka butuh ulama. Kayak misalnya mau ana wong khat pas ape cabut saka Mekah, dia harus tawaf ifadah. Mau ndak mau kita harus fatwa piye hukume khat tawaf. Lah nek kita pun yo ora cukup. Selain kita pirake macane yo keliru. Paham ya? Paham. Masalah kan. Malah ngamuk. Tau tihul masjid wong ket ning masjid biasa wae ora oleh pemenang ning masjid. Arep ilmu minggu sepiro le dul kok ngomak ngamuk. Yo sinau kita pi Said Muhammad Al-Hajj Fadhil wa Ahkam ning kono diterangno nata waful hak. Ilmu halamane 115. Goleki disinau ni ben rodok dong urip iku ben mua ngrono haji negara terus kasute sing metu enak cara usah mbayar aku yo gelem negarane sing ra gelem kowe bocah kok malah ngomong-ngomong dhewe aku yo gelem bocah tobat-tobat saka penyakit kasut iki mumpung poso paham ya Bang Samu enak apa jadi tugas ngono mung takok-takokan apa? Tapi kula bangga ge, kula bangga mbek Mbah Mun mbek ya mbek gus-gus sing kersa dados gitu. Mungkin suatu saat saya juga mang, suatu saat mungkin. Tapi ya yang jelas gak mendesak lah, masih banyak orang-orang alim sing kerso. Yang jelas faktor ini kulo iktifak ngalap cukup ya mereka yang kerso-kerso. Kulo beberapa kali dihubungi. Ya karena tadi gak gampang orang kaji. Misalnya ada orang yang setruk koma di mana itu rumah sakit di mustasfa. Yo kes kelar-kelar meh mati. Tapi takoi, bah jenengem sopo aja ilim. Jenengku Mardian lek. Tapi moroh dindi gak iso. Akhirnya diterbangkan kadang pakai apa itu helikopter, kadang pakai ambulan, karena yang dikatakan wukuf di Arafah adalah walau lahzatan, apa? Akhirnya gara-gara fatwa ulama, meskipun dia kredit di rumah sakit, tetap digawani ambulan, apa? Dibetul itu mudi? Teng ambulan diliwat no Arafah, lepas ini Arafah, meskipun lahzatan, bah, ijek eling namine, ijek cong kalau jenengi marjani, ki Arafah, gih bah niat wukuf, iya le, wes bariku digobalin di rumah sakit. Iku nak gak nunggu ngalim, gak iso. Baru kayak wong alim ngerti wukuf ning Arafah iku senajan to sedih lho. Dadi akhirnya wong loro-loro sing koma-koma lah iku iso wukuf. Asal pas iku sadar iku ulama sing ro. Negara yang ngatur teknisnya dari mustasfa ke Arafah pakai ambulan. Ya, terus kiai ini koyo kowe kok ning pinggire kon mandu. Akhirnya kan barokah ngajek nang iki iso kaji. Ojo kasutem tok geger. Mulane wong kumpul wong to ben ora men. Wah enak cah dikajekno negara gratis. Berarti wong mbok padakno tekem kabeh, seneng gratis. Tak kok kandhane angel. Yo tobat yo, jogeman hasud dilembagakno. Lha iki jelas iki wong saleh, Ibnu Hazm wong saleh, kanca akrabe sapa? Imam Zuhri, kuwi wariyasati mausimil haji. Beliau yang mimpin kontingen haji, ben gadi totokan pertanyaan. Nah soal kowe mau, soal kowe rong ono sing njaluk mergo rong meyakinkan. Ya suatu saat kan iso. Umum ana ki ahli fikih khusus manasik. Warang ditakoki pisan langsung keok. Piye hukume tawaful haid? Masjid biasa yang khatra oleh pemene masjid haram. Iku ora mufti jenenge wong ngamuk dul. Yo iku jenenge ora mufti tapi wong ngamuk. Lusai membentelan semua di Umar bin Abdul Aziz bahwa Allah di Amaroh di kitabil hadis bahwa Tai Ibnu Hazmin iku Allah di wang Amaroh kang merintah sopo Umar bin Abdul Aziz suengman di kitabil hadis lawan lusai hadis. Kalau nu gada liga persatuan muskilatul haji. Terus nak sing teng maktur, ya teng maktur sing terkenal sing Bu TV, sing bayar 300 juta kena kepengin kaji langsung tahun ini, bayar pinten? 300 juta iku plus langsung tahun ini. Iku mufti utamanya Pak Quresihab. Terus ajudannya tiang kajen. Terus yang di beberapa dulu Mbah Mun negara. Jadi tetap pakai. Mungkin Pak dulu kemarin yang tahun kemarin ke Said untuk Jawa Tengah. Jadi alhamdulillah Indonesia itu masih haji itu dikawal wong alim-alim. Nah, dikawal sehingga kalau ada muskilatul haji
itu sing jawab tiang-tiang nopo ngali. Ya kita kadang punya, kalau ada musilat kita rapat. Yo jotos nganggep donya gak rapat, perkara ora diundang mesti dirapat. Mbak ora diundang wae enak tak kuwaji arek turu ning hotel gak usah bayar. Omongan ini kok mengani wong hasud dul mareni mareni. Rumah sama enak-enak ning hotel rapat. Rapat jawab kaji nak salah tanggung jawab ning pengiran. Nah kene-kene ra potongan gratis aku kaji ku kuat tiap tahun ya kuat. Sempotongan ra kuat malah kowe kok malah hasud. Iku misalnya ono masalah tadi ya. Jadi sekarang alhamdulillah mun standar nasional kalau ada orang sakit masih ada kesadarannya itu ditumpano ambulan dilibatno Arafah. Mergo ning takrib ya, walau mutaraddidan fi talabi abikin senajan ning Arafah mok liwat iku dihukumi sah asal waktunya bena zawali syamsi yaumat tase ila turu il fajri yaumal asyir. Jadi yo ulama sing roh ngono iku yo malah mengamuk, wah enak cah gratis men. Hasil tu marah ni dah tul, hasil tu kelakuan setan. Setan manggon yang kancane, faham? Yo, giling-giling. Wah, enggak lemen rang noy. Wah, wala di amarahu bi kitabatil hadis. Jelas dari orang soleh-soleh di sini sudah biasa wali al kodok. Eling apa? Wali al kodok. Semal imarah bil Madinah. Padahal ono kitab hadis saiki baru kai. Ibnu Hazm yang dikongkon Umar bin Abdul Aziz. Laiku yo kerso wali al-qada summal imarah bil Madinah waria satamusimil haji. Kan kula beberapa kali dimintai konsultasi tentang keuangan. Nggih, kula ngejawab, dimintai konsultasi tentang apa nggih jawab. Guling-gulingan dawuh Mbah Mun sanad kita, guru-gurumu iku hak ibu wong sing kerso jabat. Meskipun ya ada pilihan, enggak kerso ya boleh. Luwe oleh meneh gak payu, paham ya? Utak dir nek apa? Dadi tai nek serap ayu aja hasud. Wis eling-eling nek serap ayu aja hasud. Wa walladhi amarahu fi kitabatul hadis faqata bi dzalika ma tayassara lahu kama sapa. Rawi an Ibnu Abbas wa Umar wa Sa'ib radhiyallahu anhum wa ghairihi maka ana min alamil Madinah. Maka ana lan ana sapa Ibnu Hazm, Ibnu Abu Bakar bin Muhammad satrusi iku min alamil Madinah, setengah sange ngalim-ngalim Madinah wa fuqaha iha lan ahli fikih-fikih Madinah. Iki kenangane bojo. Bojone. Qalat imra'atu matto ja'ala fi rasi bil laili 40 sanatan. Ayo bojo mesti kenangan ngono to, ambek kuwe. Matto ja ora tau turu miring, maksudnya turu layah-layah, turu nglekor sing dipasang ini musala ora tau. Wah, terus watang-atang nekno kipas terus ngorok ora tau. Jenenge Ibnu Hazm. Matto ja ora tau turu santai ala fi bil laili 40 sanatan. Dadi agar turu ya ambek sin ambek lungguh. Jadi gak tahu turu atang-atang, saking sibuk ngaji. Jadi sinau keturun. Walhasil aku gak tahu ngenakno awak nganti turu. Memenang ngenakno kipas angin sik, aku gak tahu. Iku jare bojone lho, apa? Padahal bojoku wong paling gak gelem ngelem sing lanang. Jadi wong wedok iku pantangan ngelem lanang. Nganti ngelem iku saking tope sing coba lho bojomu, wis ora usah ngenteni 5 tahun, setahun tak wawancara ya, nek iso ngelem kowe. Nah hari pertama aja iso lah, aja seminggu lah, aja iso. Rong minggu semulai ketok fikire, engkau setengah tahun semulai ketok jebule gak hafid, klotok anto, engkau setahun tuntas apa? Akhirnya nak bujuni nggak mau, mas semoga ora takdir, aku untuk kue rasudi. Tidak semoga ora takdir, apa? Lah iku Ibnu Hazm iku bojone ngakoni. Bojoku iku ora tau turu layah-layah, ora tau turu atang-atang, ora tau turu ngunakno kipas angin piro? 40 tahun. Mergo apa? Sinau. Mergo apa? Sinau. Kondang tenan. Yo ana wong ngono yo ana. Wis kondang tenan. Tu fi sanata isrin wa mi'a akhraja lahu sittah. Tau baituhum te daleme kabeh mau iku baitu ilmin wa fadlin bil Madinah. Wa baituhum baitu ilmin wa fadlin bil Madinah. Ngono kula nu semeneng. Dalam kulo ni, mulai awal kulo gaya dalam nganti sing dalam anyar. Sering itu ngano Habib termasuk ini Habib Ahmad Al Habsyi itu ngono. Hada betu ilmian, hada betu fadlian kofihi ibadu. Dan macam ni kulo khasi. Syed Muhammad juga ngajarkan gitu. Syed Ahmad rumah itu tu tigo ngaji. Mana pondok Syed Muhammad koah itu ya bagian dari dalam beliau. Faham ya dari mereka istilah mereka apa betu hum betu ilmian wa fadlian. Nah, kadang-kadang kalau ngaji teng dalam beberapa kali giling-gilingan. Jadi sebenarnya supaya desain dalam dulu Nabi itu masjid sama pintunya dalam jadi satu. Jadi kalau Nabi buka pintu dalam ya dok masjid, kalau dari masjid ya langsung dalam. Itu jenis betul ilmin bahwa makanya cerita Dzulqa'dain ya Nabi sudah di pintu. Pintu itu ya langsung ke dalam.
langsung ke masjid. Karena duit. Kalau sambung fikih, mana malah kita tertantang fikih. Wahadal citer ala di final masjid wa final ter halau hukmul masjid atau hukmul ter. Fakih falil junub halau ayam kusafihuna amlas. Kefikian kene sing alim atau kecangkeman mana gaya. Faham ya alim-alim amatir ribet ya. Kene wes pensiun kang untuk jabat kas ngono. Wa min dalikal waqti lan sange mengkono-mengkono wektu saat dadi kuncara apa kitabatu suhuf penulisan biro-biro lembiran fala tajidu ahadat mongko ora metu sira ahadan sing siji min ahli riwayah illa walahu kecuali tetep kate ahad tadrinun te pembukuan au suhifatun to lembiran au nuskhatun to naskah. Jadi semenjak itu semua orang alim punya tradisi ngarang. Ngarang dulu niate ra ngarang kan napa mentadwin apa mentadwin mendokumentasi. Jadi nak saiki wae era doktoral-doktoral iku sing gaya nulis satu disertasi untuk gelar doktor. Nah kalau dulu enggak orang nulis itu untuk tadwin supaya abadi diabadikan ditulis. Lha iku jarene bojone Ibnu Hazm, sak urip-uripku bojoke nulis nganti ra kober turu leyeh leyeh enak turu ya ning meja. Paham? Ra ku ya turu ning meja tapi turu tenan. Maksudnya turu ning meja dhisik ya 10 menit, 30 menit. Lah nek kowe gak ning meja lah nganti esuk. Ora ngono. Aja mbok bae ngono nang mbok bantah. Turu ning meja barisan nganti subuh yo.